Jadi di antara solusi maknanya Quran itu, mana riyen tiang-tiang dari Ibnu Abbas ada enam ayat di Quran. Siapa yang bisa wakaf benar, dakhalal jannah. Ya di antara ayat apa? Fala yahzunka qauluhum maka terus inna na'lamu ma. Tapi ya tidak harus. Iya, tergantung alim. Mengenai itu wonten kaidah walaisa fil Qur'ani min waqfin wajab wala haram ghairu ma lahu. Nah, kowe wajibno repot, ora anggere wong alim. Lah hafid-hafid tak repot tiap semana. Ya tapi iki kudu ngerti. Ya kudu nopo? Baru kayak ngerti Quran bisa diurai. Ya Quran bisa nopo? Diurai. Iku mau walaqad hammat. Kita tahu Zulaikha benar-benar ingin berselingkuh dengan Nabi Yusuf. Yusuf wa hamma biha iku laula an ra'a burhana rabbih. Yusuf yo meh kepengin umpama ora ditabuk bapak. Berhubung ditabuk berarti ra sido kepengin. Kan gak mungkin konteksnya beda kemudian kamu atafkan walaqad hammat bihi wa hamma biha, kan kacau. Tapi kira usah sok alim, sok bener dhewe nek ana wong ngono salah. Wong kula iku kiai Quran, nek santri store. Terus ya tambah. Orang-orang tak eling, sebenarnya ini dong, lho ndak semua orang kita ngalim. Wong ora usah sok-sokan, wong aku sing alim ora sok, kowe sing alim kok sok. Ku aneh-aneh wae. Wong aku sing alim ora sok, kowe sing alim dadakan sok. Wis biasa wae. Lan juga tentang maulid teman-teman. Wong Abu Lahab sing ngono wae. Untuk barokah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya biasa wae, nek ora cocok ya oleh, jenenge wong macam-macam. Kalau ono wong ra cocok, wong kok niru Abu Lahab. Oke, ya oleh wae wong wis sauni-unimu. Yang saya tentang maulid, tapi setuju Valentine, setuju hari macam-macam. Lah tanggal Nabi dititani ra oleh, tanggal wong barat dititani, aneh-aneh, biasa wae. Walakin Allah yahdi man yasha. Wa qalu in nattabi'il huda ma'aka nutakhattaf min ardina, namun luar biasa. Wa ma utitum min syai'in. Wa ma te apa wae utitum kang den paringi sira kabeh min syai'in saking perkara apa wae. Iku famata'ul hayatid dunya. Mongko mau kesenangan dunia sing sesaat. Kowe nang dunya sugih kaya apa iku mau kesenangan sesaat. Kita jadi presiden paling orang periode bar iku yo mati. Wis padha wae dadi kiai gede mbok yo mati. Wis padha wae dadi kiai itu biasa kabeh yo mati. Ning dunya iku mau famata'ul hayatid dunya. Wa zinatuha lan pepaese mata'ul hayatid dunya utawa pepaese al hayatid dunya. Tatamatta'una tegese seneng-seneng sira kabeh wa tatazayyanu lan pepaesan sira kabeh. Bihi kelan dunya ayyama hayatikum ing dalem dina kowe urip. Sumayafna moko nuli rusak apa iki mata'ul hayat. Ya ning dunya ngeten iki. Ora ono rasane cara wong soleh-soleh dunya wis ora ono rasane. Presiden Amerika lah gagahe ngono, nak mangan yo lesu. Nak gak turu yo ngantuk, padha mek kuwi padha. Soalnya tapi dia bisa memimpin dunia ngene ngene, wah jare wong akeh. Jare wong soleh-soleh ora ngrasa dipimpin dene. Perasaane wong soleh-soleh dipimpin Abdul Qadir Jilani. Lha apa perasaane soleh dipimpin barang apa? Ora ono. Mulane wong dadi wong soleh ben ora ngeluh nemen-nemen. Perasaane wong soleh waj'alna lil muttaqina imama. Saiki wong soleh sak donya perasaane dipimpin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha kowe wong soleh kelakuan kok kaya wong jurnalistik. Misalnya Barack Obama orang terkuat di dunia, presiden orang nomor satu di Indonesia. Perasaane wong soleh wong paling dihormati ya Kanjeng Nabi. Senajan toh cara bernegara ya anak Indonesia. Kita bernegara punya presiden, berarti gubernur dalam administrasi negara. Tapi perasaan kita sing mimpin ya Kanjeng. Jadi wong mbok sekali-kali nganggo perasaan wong soleh. Kadang kita ini enggak nganggo perasaan wong kapitalis, enak jadi presiden, enak jadi gubernur. Lalu pergi pesawat gratis, ada uang jalan, ada ajudan, oh enak, semuanya terpenuhi. Lah apa kowe muni ngono barang ya? Coba sekali-kali sifati. Iku nak ra mangan yo lesu. Iku wae mati yo. Mati. Siapa sah? Mbok sekali-kali nyifati begitu kenapa? Jadi kowe ya katut goblok. Kowe wong aja goblok nemen-nemen. Gak. Goblok ku diatur, aja sing nganti ngono, nek maksudnya jadi wirama, ya, gak ada apa. Andai kan orang melihat orang lain dengan cara agama, itu orang hasud, orang berhenti. Karena tadi, oh jadi gubernur enak, dapat fasilitas gini, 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 gini. Guna pangan yo lesu, nah oleh guna noras semestinya untuk hisab. Wah, tambah banyak fasilitas, tambah banyak bisa. Jadi kan ya biasa, meskipun kita loyal sama negara, artinya loyal itu nak ngurus KTP yang administrasi negara yang kita ikuti. Tapi perasaan kita sebagai orang soleh ya kabeh babane Allah. Nak uripe ning kowe ora kudu sujud, di nopo hisab. Wes. Jika kita ya seneng ae, kerja sujud ya seneng ae, ora sujud. Kerja sujud para Pangeran. Sehingga kehidupan kita yakin sang kerja sujud aku jek manusa. Ada dawuh Sayyidina Umar ketika jadi khalifah, "Kenapa engkau senang di dunia? Aku rasa senang. Nah, kok jenengan betah? Mergo aku jek sujud. Angger aku jek sujud ya betah ning dunya, nek ora iso sujud tak mati." Jadi ini biasa idola kalau sujud, sujud, sujud. Mana kalau seneng perkasaan yang soleh-soleh. Iki wong soleh, kamu putih pas sujud, ya kan? Ya sekali-kali kok ya seperti itu. Coba seneng dulu. Wah, itu hebat. Ketika mati itu acaranya besar-besar. Sudah itu dunia kan. Soalnya وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينة. Allah bangga-bangga, oh ziarah kuat. Mana ziarah ada Pangeran lebih di Pangeran aku ancam begini. Di sing damai, di kono damai wedi. وما عند الله، وما de wa عند الله kang ngersane Allah iku أي ثواب tegese ganjaran Allah خير luwih apik وأبقى lan luwih abadi. أفلا تعقلون ala ora di akal sira kabeh, ora ngenangan sira kabeh kita ilan tak wali ilan. Apa kira mikir nak أن الباقي saktemene barang sing abadi ku خير luwih apik من الفاني tinimbang barang sing mesti rusak. Mestine kowe kudu seneng Allah iku abadi, aja seneng barang dunya ora. Upama kowe kepeksa seneng dunya ya digo alat untuk menggapai apa akhir. أفمن وعدناه أفمن ana ta te wong وعدناه kang janjine ingsun ing من وعدا kelan janji حسنا kang apik. فهو mongko te من iku لاقيه iku mesti bakal metuhi ning janji sing apik. أي مصيبه tegese bakal entuk ning janji sing apik. Wong sing ngamale apik, dijanjeni Allah apik, terus ngamale apik, nanti pasti mendapat kebaikan itu. Bahwa di الحسن. Iku الجنة iku suwarga. Wong sing tak janjeni apik terus nglakoni apik, terus entuk swarga. كمن ana ta te wong iku kaya wong متعناه kang ngekeki seneng-seneng ingsun ing من متاع الحياة الدنيا. Kelawan kesenengan uripe dunya. فيزول mongko ilang apa متاع عن قريب saking parek, فيزول mongko ilang apa متاع عن قريب saking parek. Apa wong sing apik kemudian masuk surga mergo ngamali apik sama dengan orang sing ning dunyane mau hura-hura. Kepengen seks-seks, kepengen minum-minum wae saenake dhewe. Akhirnya nikmat iku hilang. ثم هو mongko nuli utawi wong يوم القيامة ing dina kiamat iku من المحضرين iku setengah saking wong sing dihadirno. Maknane dihadirno النار ditekakno ning neraka. Wong nek ning donya nuruti nikmat, nuruti nafsu sesaat sing gak dibenarkan syariat. So ben mati iku dilebokno neraka. Dadi nikmate ra sepiro tapi resikone mlebu napa? Neraka. الأول te sing pertama rupane من وعدنا ما وعدنا وعدا حسنا. Iku المؤمن wong mukmin. والثاني te sing kedua rupane orang yang mengikuti nikmat sesaat iku الكافر wong. Tentu أي لا تساوي tegese ora ana padha iku maujud. Dua orang itu ora ana padane blas بينهما antarane wong sing seneng dunya jadi ibadah mbek seneng dunya sing sesat. واذكر lan ilinga sira Muhammad يوم ينادي ing dalam dinane ngundang sapa Allah ing wong akeh Allah tegese Allah. فيقول mongko dawuh sapa Allah taala أين شركائي. أين iku endi شركائي te pira-pira mitra ingsun. الذين rupane wong akeh كنتم kang ana sira kabeh تزعمون. Iku nyangka sira kabeh هم ing anane syuraka. أي تزعمونهم شركائي. Tegese ke nyangka nek iku mitraku. Artinya Allah sampeyan duka. Jare sapa ana wong utawa ana makhluk sing setingkat aku, Allah duka. Ana wong kok darani Pangeran loro, telu, papat, kok tersinggung. Jare sapa ana zat sing setingkat aku? Endi jare Pangeran? قال dawuh قال jawab sapa الذين wong akeh حق kang dadi nyoto عليهم ing atas الذين القول apa titah بدخول النار kan masuk neraka وهم te الذين iku رؤساء الضلالة pira-pira pemimpin kesesatan. Ngucape ngene ربنا duh Pangeran ingsun هؤلاء utawi mengkono-mengkono kabeh wa الذين wong akeh أغوينا kang nyesatno ingsun هم utawi أغوينا مبتدأ وصفة utawi dawuh ربنا هؤلاء tem kono-kono kabeh wa الذين wong akeh أغوينا kang nyesatno ingsun kuwi wong utawi dawuh هؤلاء iku مبتدأ مبتدأ وصفة lan sifat أغوينا iku nyesatno ingsun ing wong akeh خبره utawi dawuh iki dadi khobare فغووا mongko padha sesat sapa wong akeh كما غوينا kaya oleh sesat kita أي لم نكرههم tegese ora maksa ingsun ing wong akeh على الغي ing atase sesat. تبرأنا bebas kita إليك maring panjenengan منهم saking penyesatane wong akeh. ما كانوا ora ana sapa ngakeh إيانا ingsun يعبدون nyembah sapa ngakeh. ما te ما iku نافية iku nafi. وقدم lan den dhisik apa المفعول maf'ul للفاصلة krana pemisah. Mesti ben enak. Kan misalnya ما كانوا يعبدون إيانا kan aneh. Mergo kabeh niku يعبدون. Ya, maksudnya note nopo akhirnya kan terus jadi kacau. Kan كنتم تزعمون. Terus إيانا يعبدون. Tapi nak nuruti terkib kan يعبدون إيانا. Mergo إيانا terus nopo maaf. Maf'ul jenenge apa? وقدم المفعول للفاصلة. Maksudnya ben akhirnya ayat kepenak. Rupa-rupanya podo-podo nopo تزعمون. Terus nopo? Ya. Nopo? يعبدون. Ora kok pepe يعبدون fi'il terus إيانا dadi maf'ul bih. يعبدون nopo? إيانا, maksudnya ini gue. Mulane wong Suyuti yo ngalim tenan. Gak ngalim gak dadi mufassir. Sing maca yo ngalim tenan, gak ngalim ora iso maca. Sing ngaji yo ngalim. Paling gak ibu-ibu ngalim. Ora ngalim ya ibu-ibu napa? Dewe Nabi ngoten ki nak tahajud tuh nangis. Ora iso nangis yo ditangis. Tangis. Nak kowe ora iso jare iki kam nak ora iso nangis, ya ora iso ditangis-tangisno. Kowe iku nangisi atimu kok ora iso nangis. Jatuh sik kok nangis kowe kok gak iso. Nak isih ora iso nangis, tangisi atimu kok eleke ngono. Jadi, ya فإن لم تبكوا فتباكوا nek iso nangis ya dipaksa napa? Nangis. وقيل lan didhawuhna pengene ادعوا شركاءكم. Ngundang sira kabeh شركاءكم ing mitra-mitra sira kabeh الأصنام tegese pira-pira pangeran utawa berhala الذين rupane wong akeh. كنتم kang ana sira kabeh تزعمون nyangka sira kabeh أنهم شركاء iku mitrane pangeran. فدعوهم mongko ngundang sapa wong akeh هم ing kabeh. فلم يستجيبوا mongko ora iso nyembadani apa شركاء لهم maring wong akeh. أي دعاءهم ing panggilane wong akeh. Mesti ra iso wong berhala. ورأوا lan ningali sapa wong akeh هم ing شركاء. ورأوا هم ngertekno العذاب ing siksa. أبصروا tegese ningalno sapa ngakeh ing azab. Dadi ngeten intine Pangeran iku pokoke titen. Titen iki titen. Jadi manusia niku rata-rata niku nyembah kebendaan. Di antara sing disembah iku watu. Sebenarnya yang neraka iku ya وقودها الناس napa والحجارة. Dadi watu iku disembah. Lah sebenarnya sing nyembah dhuwit iku ya nerakane yo diobongno dhuwit. Mergo penyembah dolar. Semacam-macam. Lalu kalau suwon tak warai ilmu nih. Misalnya kepeksa kowe seneng duit, iku niati wae. Duit iku nikmate Pangeran. Tidak tahu ora. Wong kok seneng duit kedunya, gak seneng nikmate apa? Ya ora apa-apa, asal kowe sik nyebut Pangeran ya tenang. Jadi kabeh kena dielmoni, mulane Nabi Ayub. Mulane Nabi yo kadang bantah Pangeran, tapi wong kekasih Pangeran bantah dibenerno wae kekasih. Lah kira kekasih aja bantah, celaka. Nah kekasih wis bener ae. Nabi Ayub ku nabi sugih, sedherenge budiken lah sugih. Akhirnya kejaba napa? Budiken, tapi ya sugih akhirnya. Coba sampai anak melarat ra iso sugih nek ono kok. Sugih melarat. Sugih. Ambek Pangeran dibedo. Ono walang kok walang emas terbang sekelilingnya Nabi Ayub. Pas Nabi Ayub wiridan. Dibedaki mbek Nabi Ayub diadai jubahe. Bareng sak sitok jupukin nek nganti sak sing sitok itu. Dinyak mbek Pangeran, yo Pak Ayub, kowe iku nabiku kok kedonya. Kedonyan tak kei ngono wae kok mbok adai sakmu nganti pekat. Jawabe Nabi Ayub lucu. Gusti, wa may yasba'u min rahmatika. Sinten to Gusti sing saged wareg saking rahmate jenengan? Mulane kowe duwe 1 juta ya kurang 2 juta. Takoki Pangeran, kok kumpul akeh, Jong, sing saged wareg saking rahmate jenengan sinten? Ya insyaallah selamat. Jadi ya ana ilmune ge, tomak iku ya ana. Kedonyan ya ana. Nek gak rabi sitok seneng, rabi loro telu, takoki Pangeran, kok bojomu akeh, sinten mesti saged wareg? Ya jebule bar telu sing sitok ucul. Ya sumpah. Jadi Nabi ku yo unik. Tapi kira oleh anut Nabi dalam hal-hal khosois. Mergo nak khosois niku Nabi lagi parek-pareke Pangeran. Ini niku khususiyah, khususiyah iku manjane kekasih mbek kekasih. Dia cuma melok-melok. Wong kowe rapati kekasih, melok prosedur nopo syariat. Mulane ana ilmu khosois. Ilmu khosois wis pol. Nabi-nabi nak manja mbek Pangeran, terus Nabi Muhammad itu pas perang Badar, Kanjeng Nabi mau dibolong 313. Wong kafir 1.000, cara lahir mesti kalah. Wong 313 ya ora persenjataan lengkap, semua kafir senjatane. Iku Nabi oleh donga iku ora maca hizib Nasr, ya ora maca Asmaul Husna. Dongane ngeten. Ya Allah, sing nyembah jenengan iku mau tiang-tiang niku. Pun paring kalah nak kepengin ora sing nyembah. Kowe iku kok ra kena. Sing roh nak jenengan Pangeran mau tiang-tiang niku. Sing nyembah jenengan nggih tiang-tiang niku. Ada jenengan pateni pun ora ono sing nyembah jenengan. Piye gitu? Ora oleh ke donga anut kono ora oleh. Soalnya gue jadi hafid atau jadi kiai, ya Allah, saya ini kiai. Kalau saya miskin, nanti orang jadi presiden buruk bahwa seorang kiai itu miskin. Mbak Pangeran, kiai ra bodoh, mesti dijawab ngono. Jadi kena oleh, kayak misalnya jadi wong alim terus, oh ya Allah, saya ini orang alim, beri kami kecukupan uang, harta yang melimpah, mobil yang mewah, supaya gak jadi presiden buruk bahwa orang alim itu terlantar. Kowe ndonga ngono yakin malah melarat, tak jamin. Dijawab Pangeran, wong alim ra kowe tok. Nah, alim pas-pasane kecangkeman. Tapi nak kekasih ya bener ae. Jadi Nabi itu ngono yang kekasih ya bener ae. Akhirnya malaikat Jibril diturunno belok Kanjeng Nabi yang perang nopo ba? Wong kekasih. Dal dongane ya cara biasa ya rapati sopan. Tapi wong kekasih ya sah wae. Hitungane wong par-par Pangeran itu unik. Iki kados baroh nih, sing kula critakno teng jenengan. Nabi Musa niku kangelan udan. Bareng istisqa gak mandi. Bareng istisqa gak mandi, Nabi Musa takok, "Gusti, kula pun istisqa ora mandi." Jawabe Pangeran niku, "Inna fihim namaman." Di antara jamaahmu ono sing tukang adu-adu, Musa. Mulane tak paringi ra mandi. Jadi Nabi Musa, "Gampang kok Gusti, kasih tahu dia siapa, saya keluarkan supaya mandi dong aku." Jadi Pangeran, aku itu ngarepno adu-adu. Nah, dudono sing adu-adu sapa, berarti aku tukang adu-adu. Jadi Pangeran pe kekasih ini guyon. Mulane akeh ulama guyon. Sa inni haramtun namanya. Aku ngarepno adu-adu. Nah, aku dudono sing adu-adu sapa, berarti aku tukang. Berarti kan gak ketemu Gusti yo ora jadi Pangeran. Waduh. Wis ngene, ora usah ketemu-ketemunan. Dia metuki kawulaku. Iku aku seneng kowe. Iku jenenge Bar. Bar iku Abdul Aswad, wis budak ireng keriting. Ya ora keriting apik ngene dadi ono. Akhirnya Nabi Musa mlaku-mlaku delalah ketemu. Ya ora kenal tapi ketemu. Bareng ketemu, "Anta Baroh, kowe jenenge Baroh." Jadi Baroh, "Anta Musa, kowe Musa?" Nabi Musa, "Iya." "Lah, jenengan kok roh kula?" Jadi Nabi Musa, "Aku iku nabi. Masih ora kenal ya roh." Lah, terus jadi Nabi Musa, "Lah, jenengan kok roh kula?" "Aku wali ya roh." Padha ora kenal. Ora kaya kowe kenalan ora. Pancen ra wali ya supaya nggak kenal ya ora kenal. Nah, wali wali biasa. Mare la ya'riful wali illal. Terus dari Musa, "Aku diutus Pangeran, kowe kok donga ben ana udan." Karena itu dongane iku aja tiru tenan, dosa gede. Dongane ngaten. "Gusti, napa jenengan kuwatir stok udan iku entek nganti jenengan simpen?" Piye iki jajal dongane? "Napa angin pun boten nurut kalian jenengan sehingga gak iso nerbangno mega?" Apa jenengan kuwatir kentekan udan, kentekan rahmat kok nganti jenengan simpen? Lah soal mereka maksiat, do maksiat mereka itu gak ganggu kerajaan jenengan. لا يضروك. Mereka itu tidak penting. Maksiat mereka tidak mengganggu engkau, kau tetap Tuhan. Mereka ini sama matur wong ora penting jenengan pertimbang. Pun udan, udan. Tetapi kekasih pengiran. Pak Nabi Musa pun dijotos, Nabi Musa Nabi syariat. فهم موسى ببطشهم nang gone Ihya. Musa pun jotos. Gara-gara mangkel wong kok ora sopan kowe Pangeran. Tapi jare Allah sa iku aja jotos. إنه أضحكني في اليوم ثلاث. Aku nak sing donga bareng iso guyu jare. Kok kacau dongane ngono. Makomku wis ngoten niku. Mulane kula kon donga resmi malah ra mandi. Sing ra resmi ku mandi kula. Yo ono makom, tapi ra kena mbok tiru, ya kudu walise. Engko iso carane niru, aja kok ora wali langsung. Yo keliru. Yo kekasih Pangeran ku udah manja-manja. Baik Kanjeng Nabi jemban mulane iki cerita maulid. Tenggene kitab-kitab sing kula waos kathah lah itu keterangan itu banyak sekali. Jemben pas kiamat. Niku Kanjeng Nabi niku jejer Pangeran, jejer malaikat Jibril. Terus kabeh nabi diundang mlebu swarga. Dikai kursi, kursi kehormatan. Ibrahim masuk, masuk. Nuh masuk, masuk. Musa masuk, masuk, masuk. Bareng pun ten swarga di kursi kehormatan malah sing ora Nabi Muhammad. Melayu Nabi Muhammad. Bareng panitia wau panitia penyambutan kok lho perkara iki kekasih Pangeran paling disayang malah iki piye? Kanjeng Nabi mau. Akhirnya Pangeran takok. Kenapa Muhammad rong mlebu cek goleki, malaikat goleki. Ya Rasulullah, kenapa engkau gak masuk? Aku khawatir nak wis mlebu gak bareng umatku mlebu swarga. Jadi aku ora bakal mlebu swarga nak umatku ora mlebu. Jadi kule. Lalu kesukaan ojo ado-ado paham ibu. Nanti tak ketemu tenan. Jadi nabi-nabi liyane iku ya saenake dhewe, egois lah. Kon mlebu ya mlebu pamit. Lah sajane iki wonten riwayat somben wong iku mati syahid, cek soleh apapun kon mlebu swarga ya udah mlebu إلا العلماء. Coba nak ulama akan mlebu swarga gak oleh di Pangeran. قف ثم تشفع. Kowe iku ulama, gak oleh langsung mlebu swarga. Kowe kudu nyafaati wong sing seneng. Tapi kula rencanane ya langsung mlebu. Kuwatir nak golek ruhin ra iso balik. Jadi gak jangan parah, Gus kula golek ya ora iso. Aku ya kuwatir kehilangan dalan. Ya nek kowe parek swarga gampang golekane gelar. Waduh. Golek ora ketemu-ketemu aku balik. Gak roh wae perkara. Sampai delok kitab-kitab Fadhailul Ulama itu termasuk wong soleh liyane mlebu swarga, tapi nak pas ulama قف. Ya, misalnya wong akeh yo قفوا ke madhep. Kowe iku ulama dinut wong akeh, mlebu kudu bareng umat. Ora oleh mlebu dhewe. Akhirnya balik malih. Bahwa ya ulama warasatul napa anbiya. Iki pancen dugaan kula nggih. Piye-piye sing ramekno donya iku ya ulama, iku sing mulang. Wong ibadah ora saenake dhewe ning kamar dhewe-dhewe urusane dhewe-dhewe. Ora kadang bentu, apa kepentingan pribadi. Ya ulama kan boten ya mulang, iki supaya wong seneng Pangeran diulang. Eling mati diulang. Carane bagi faraid nak wis mati warisane piye diulang, carane nikah sah diulang, carane istinja bebersih bener diulang. Wis ulama itu kan luar biasa. Wong sing orientasi ini supaya orang mengenali hukumnya Pangeran. Tapi nak ahli ibadah kan egois. Nangis bengi-bengi, Gusti, dosa kula sepuro Gusti, kersane kula mlebu swarga. Mesti nang atine ning swarga nang ngeloni widadari, mesti ngono. Uteke mesti ngono. Yakin harus apa bojo elek mesti mesum pikirane ku. Nyatane takok, lha kenapa nek swarga penak, widadarine akeh wayu kabeh mesti ngono terusane. Padahal ulama. Ulama itu orang paling tersiksa, Gusti, tiang-tiang dereng nyembah jenengan, tiang-tiang sesucine dereng bener, sholatnya dereng bener. Kepikiran tenan ulama, cara seneng Nabi di jenengan dereng maksimal. Kepikiran. Tapi nek ibadah itu ora. Mulane dawuh ulama-ulama itu matine wong alim sitok. Niku luwih nyenengno setan tinimbang matine wong 1000 ahli napa ibadah. Tapi walikane yo ngono. Uripe wong alim sitok asyaddu ala syaitani min alfi abidi. Uripe wong alim sitok iku luwih beratno setan ketimbang 1000 wong ahli. Kau ahli ibadah iku ora duwe orientasi memenangkan pertarungan. Kalau balik-balik, wong ahli ibadah gak diorientasi memenangkan pertarungannya. Apa agamane apa, ambek agamane se. Mau kamar, mau nangis, ben mlebu swarga. Pikirane kok nang ngeloni bidadari, wis ngono. Padahal ulama mulang piye supaya wong nikahi bener diterangno, nek nikah iku nganggo wali, wali ku bapak kandung, nek bapak kandung mati bae. Nak bae ra ono dulure kandung, nak dulure kandung ra ono nganti gawe urutan sapa sing sah dadi wali. Nak ora ono ganti hakim. Wali ku iso pindah ning hakim, nak wali akrobe ngalami edan to ngene-ngene ono urutane. Ono dipikir tolak iku ngene. Wis ngeri tenan, piye supaya wong ku anut hukume Pengeran. Nggo sing ulama seneng politik, bagaimana aturan itu dilegalkan negara. Akhirnya ono naib, naib mengatur nak nikah nganggo wali, walinya siapa saja. Coba ulama Indonesia itu sampai memenangkan pertarungan itu di level negara karena aturan itu sudah ada di level ada wali. Sebenarnya ngadoh subah terus moro alas mangan suket. Baru kula suara kidang mlayu dibedak. Ngono kan ngel-ngel. Mulane ketika Nabi fadlul alim alal abid ka fadli ala adnakum. Zaman Nabi Sugeng nak ngendikan ngono. Utamane wong alim dibanding wong ahli ibadah kaya utamaku dibanding sahabatku paling mudek. Saiki bandingno Kanjeng Nabi ambek Abu Bakar wae derajate langit mbek bumi. Apa meneh Kanjeng Nabi mbek sahabat paling kan. Iku Nabi zaman Sugeng ngendikan fadlul alim alal abid ka fadli ala adnakum. Ya kok abid itu di sisi wae oportunis. Ibadah penak terus swarga, terus ngeloni bidadari, wis selesai bojo elek wis ngono. Ngono kabare jar 70. Wis bayangno. Wong alim wis ora kepikiran. Ana wong ra iso ngaji tersiksa, ana barang mungkar tersiksa, ana calon pemimpin kafir tersiksa. Piye carane wong Islam iku mimpin gak dipimpin? Pokoke kabeh ora kepikiran swarga neraka wis ora kepikiran. Orientasine ila Allah wa ma'allah. Malah disebut innama yakhshallaha min ibadihim. Sing jan wedi Pangeran ulama, abid ora wedi Pangeran, wedi nasibe dhewe. Tapi kok aja gedeng abid lho ya. Wong pirang alim abid ada malah gedeng. Senengane kok melo-melo. Kulo nak ngomong barno wae, ora usah melo-melo. Ngrungokno ngono wae. Orang ibadah yang ingin masuk surga itu kan orientasinya dirinya. Kalau lama ndak, khawatir umat ini tidak melakukan syariat Islam. Sehingga dia nerangkan cara nikah yang satu pakai wali. Wali itu bapaknya, kalau mati banyak, kalau nggak ada saudaranya kandung. Itu dibikin urutannya. Kesunatan nikah nak cawe itu sama ini, calanan sama ini. Tapi nak rawan zino nikah fardu. Tapi nak gak rawan zino nikah mau sunnah. Wes, ono aturan. Dia khawatir kalau di dunia ini ada orang melanggar perintah Allah Subhanahu wa Taala. Ya wong abid ora usah. Khawatir nak pemimpin misalnya non muslim, wah nak pemimpin non muslim berarti gila orang Islam ku ino. Mergo ngurus masjid kudu lapor gubernur sing non muslim. Sehingga memfatwakan ini. Ini semua. Kok di Mbak Masari fatwa wong Islam haram kaji. Kalau nak kaji nganggo kapal londo, mau akhirnya nguntungno. Sausé beliau juga ning resolusi jihad itu termasuk ngaramno saat itu wong Islam ora oleh kaji. Mergo enggak sarana nopo? Beda sing setelah tanggal 22 Oktober. Aku mikir tenang sebagai resolusi jihad. Padahal sebelum itu 350 tahun Belanda itu berkawan dengan ahli ibadah. Ahli ibadah di Indonesia itu tiga masjid Belanda. Tiap alun-alun tiga masjid. Wes seneng perkara ini dianggap Belanda itu baik siapa? Islam. Tapi ngomong alim ngerti, ngomong politik kan. Jadi bahasa menganggap Belanda itu seperti dilawan. Ibu ulama. Paham kalau maksud? Mulane sampai kenapa ulama luwih afdal timbang ahli nopo? Tapi kayak kudu seneng ahli ibadah, piye wong soleh kudu mbok seneng. Tapi aja bandingno ulama. Ya tapi aja bandingno mboten kelas. Ya wow, kalau ulama itu mikir tenan kayak Kanjeng Nabi wow. Sajane misalnya Kanjeng Nabi ahli ibadah. Coba sekarang sama saya tanya. Andai kan ahli Badr itu meninggal dan terbunuh, kan malah penak langsung surga. Tapi masalahnya kalau mereka terbunuh, lalu siapa penerus Islam? Mulanya dari saya Nawawi Banten, orang jihad fi ma'rikatil kufar, orang perang kok niat ingin terbunuh, itu buruk. Berarti dia pecundang karena dia dengan mati berarti umat Islam kekuatannya itu kurang. Dan dengan kurang berarti umat Islam rawan kalah. Kalau perang itu wani niat menang, cukup niat mati, niat. Ya alasan saya Nawawi dengan peristiwa Badar tadi, Nabi tidak ingin sahabat kalah dan terbunuh karena kalau terbunuh umat Islam lemah. Kalau lemah nanti umat Islam nggak bisa meneruskan perjuangan. Andai kan Nabi egois milih terbunuh dan langsung sakit dan langsung masuk. Iku ulama fatwane ngoten niku. Mulane ketika Kanjeng Nabi Allahumma in tuhlik hadhil isabah lam tu'bad ba'dal yaum. Ya Allah, jika engkau menghabiskan pasukan saya ini, maka tidak ada lagi orang yang menyembah engkau. Itu yang saya khawatirkan. Nah, makanya ya kula suwun sangat ya pokoke ngaji ku niati ben ana sing ijek seneng Quran. Nggih senajan temu sampean paham bo ora iku ora penting. Wong ora ono tes mawon nggih, ora ono ujian nasional mawon. Ora ono ujian apa? Nasional mawon. Kenapa kok semangat ngaji? Tenang ya, ora ono tes. Penting wiling-wilingan sampean butuh ilmune Allah Subhanahu wa taala. Lau annahum umpama sak temene wong akeh kanu ana sapa ngakeh ya taduna untuk pitutuh sapa ngakeh di dunya ing dalem dunya. Andai kan mereka ning dunya entuk pitutuh, lama ra'au mongko ora bakal ningali ora ningali sapa ngakeh kuwi adab fil akhirat ing dalem akhirat. Ini umpama mereka mau menerima pitutuh ning dunya, sebenarnya akhirat karo adabe Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yauma yunadihim fayaqulu madza ajabtumul mursalin. Fa'amiyat alaihimul anba'u yauma idzin fahum la yatasa'alun. Wa yauma yunadihim wazkur lan ngelingno sira Muhammad utawa ilinga sira Muhammad yauma yunadihim. Ing dalem dinane ngundang-undang sapa wa ta'ala him ing kufar. Fayaqulu moko dawuh sapa wa ta'ala madza ajabtumul mursalin. Madza kelawan apa to ing apa ajabtum jawab sira kabeh al mursalina ing rasul-rasul sing diutus ilaikum maring sira kabeh. Kowe ketika tak utusi rasul nang kowe iku tanggap piye? Fa'amiyat alaihimul amba. Paham mongko dadi ora ngerti atau dadi kapicekno alaihim ing atase wong kafir. Amiyah manane picek. Fa'amiyat mongko dadi kapicekno alaihim ing atase kufar apa alamba pira-pira cerita atau pira-pira jawaban. Ayil akhbaru tegese pira-pira khobar utawa masa lalu utawa cerita al munjiatu kang nyelametno fil jawabi dalam jawab. Yauma idzin ing dalem dinane yauma yunadi. Elam ya jidu tegese ora metuki sapa kufar. Khobaron ing siji jawaban, siji kalam khobar lahum kedhe kufar fi kang ing dalem khobar najat utawi dadi slamete kufar. Fa hum mongko te kufar kula yatasauluna ora saling takok sapa kufar anhu sanging jawaban fayaskutun mongko meneng sapa kufar. Fa amaman anapun te wong tabak kang tobat sapa man tobat minas syirki saking syirik menyekutukan Allah wa amana lan iman sapa man. Sedekah tegese benerno sapa man bi tauhidillah kelawan tauhid ning Allah. Wa amila lan nglakoni sapa man sholihan ngamal sing saleh. Manane ada tegese nekakno sapa man, nglakoni sapa man al faraidh ing pira-pira sing diperkara Allah. Asa menawa-menawa apa ayakuna ento ana sapa man minal muflihina saking wong sing selamat kabeh. Ayna jinati sing ingkang selamat kabeh biwa'dillahi kelawan janjine Allah. Wa rabbuka te pangeran sira Muhammad yakhluqu iku dat sing gawe sapa rabbuka. Ma ing apa wae yasa'u kang ngersakno sapa wa ing ma wa yakhtaru lan sing nentokno pilihan sapa wa taala. Ma ing perkara yasa'u kang ngersakno sapa wa ing ma. Maka nalagumul khiyarah. Maka ora ana iku lagun keduwe wong akeh. Ayat musyrikin tegese wong musyrik, ya wong musyrik ya boten musyrik sami. Maka nalagumul khiyarah. Apa al khiyarah itu apa hak milih? Nek Allah wis nentokno pilihane wong liya kabeh ora duwe hak milih. Ayat ikhtiar tegese hak ikhtiar fi syai'in dalam perkara wae. Subhanallahi kelawan maha suci Allah. Wa ta'ala lan maha luhur sapa wa ta'ala amma sing perkara yusyrikuna kang padha nglakoni syirik sapa ngakeh. Allah semuge an isyrokihim saking perilaku syirike wong musyrikin. Wa rabbuka de pangeran sira Muhammad ya'lamu pirsa sapa rabbuka ma ing perkara tukinu kang nyimpen apa suduruhum apa dadane pira-pira wong kafir. Tusiru tegese ingkang rahasiakno apa kulubu matine wong kafir ngrahasiakno menawa kufri saking kekafiran wa ghairihi lan liyane kekafiran. Wa malan perkara yu'minuna kang ngetokno sapa kufar bi alsinatihim lan lisan-lisane kufar bidzalika utawa min dzalika saking mengkono-mengkono kekafiran. Wa huwa utawi sa'an wa huwa utawi zat sing ape ditunjuk utawa zat sing ape diceritakno sing duwe sifat enggak terkalahkan iku Allah. Wa huwa Allah iku sapa la ilaha ora ana zat sing wajib disembah atau kang wujud hakikat illahu kecuali Allah. Allah iku zat sing ora ana wujud hakikat kecuali Allah piyambak. Lalu kedue Allah Taala alhamdulillah utawi berhak dipuji, utawi pantes dipuji, sing paling layak dipuji fitula ing dalem kawitan, maknane kawitan ai dunya tegese dunya wal akhirati lan ing dalem akhirat ai jannati tegese ing dalem swarga. Walahu lan iku kedue Allah sarasan al hukmu tawi sing duwe keputusan ail qada tegese qada keputusan an-nafidu kang mesti terjadi fi kulli syai'in dalam saben-saben perkara. Wa ilaihi lan maring Allah sarasan turja'una den balekno sira kabeh binusyuri tegese kelawan bali utawa tangi sangka kubur. Kul ngucap sira Muhammad di ahli Makkah maring penduduk Mekah zaman iku ara'aitum. Nyeritakno sira kabeh manane akhbiruni mbok yo mikira sira kabeh ning ingsun, to ngekeki kabar sira kabeh ning ingsun. Coba logikano, misale ngene insyaallah. Diparing lamun gawe sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh alaila ing digawe sarmadan ing berkelanjutan atau abadi. Daiman tegese digawe abadi ila yaumil kiamat maring dina kiamat. Andekan Allah niku gawe bumi terus menerus man utawi sapa ilahun kang yaiku kang dadi pangeran ghairullah kang saliyane Allah bisa amikum umpama lawan pensangkaan sira kabeh. Umpama Allah gawe bumi terus menerus sapa pangeran liyane Allah umpama ana yakti kang iso nekakno sapa ilah sing ghairullah kum ing sira kabeh. Bidiaen kelawan padang naharen tegese kelan padang. Tatlubuna kang golek sira kabeh fi ing dalam nahar al ma'isyata ing ekonomi utawa pengupa jiwa. Afala tasma'una ana ta ora ngrungu sira kabeh dalika ing kono-kono ikilah. Parilan nggih fardhol masalah niku pengandian masalah iku umpama Allah gawe bumi terus menerus. Kowe ora paham sima atafahumin kelawan krungu kang memahami utawa sama atafahumin sama. Fatarjiu namung iso mencabut sira kabeh, tobat sira kabeh anil isyraki saking nglakoni syirik. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring penduduk Mekah zaman iku ara'aitu. Ana ta ora mikir sira kabeh utawa mikir sira kabeh insyaallah umpama digawe sapa Allah alikum ngatasi sira kabeh annahara ing rino digawe sarmadan ing terus-menerus ila yaumil kiamati maring dina kiamat. Maniku sapa ilahun kang utawi umpama pangeran wa kang saliyane Allah bisa mikum lawan penyangkaan sira kabeh. Yakti kang nekakno sapa man kum sira kabeh bilailin. Yakti kang nekakno sapa man kum sira kabeh bilailin lan bengi. Taskunu kang meneng sira kabeh. Manane tastari kuna kang tenang sira kabeh bi ing dalem lail. Minat ta'abi saking rasa letih, rasa kesel. Afala tubsiruna ta ora angen-angen sira kabeh. Ora ningali sira kabeh mak ing perkara antum kang utahe sira kabeh iku alih ing atas rupane minal khoto'i saking salah fil isyraki ing dalem nglakoni syirik. Patarju namung kebali sira kabeh anu saking perilaku isyrak utawa anu saking nglakoni isyrak. Wa mir rahmatihi lan iku setengah saking rahmati wa ta'ala ja'ala utawi yen gawe sapa ta'ala ya anja'ala lakum kedhi sira kabeh alailan bengi wan nahara lan ing rino. Ditaskunu supaya tenang sira kabeh utawa nglakoni ketenangan istirahat sira kabeh fi ing dalem lail ay fi lail tegese ing dalem bengi. Walita betahu lan supaya golek sira kabeh min fadlihi sanging anugerah Allah fin nahar ing dalem rino kasbi misale kelan kerja. Wala alakum lan menawa sira kabeh utawa supaya sira kabeh utashkuruna iku nglakoni syukur sira kabeh. Nyukuri an-nikmata ing nikmat fi ma ing dalem nikmatil laili lan nahar fi ma ay fil laili wan nahar. Jadi iki kula terangno riyen jing men napa teng akhirat ya. Teng akhirat niku kemungkinan itu banyak, ada fasenya, ada beberapa tahapan. Ada tahapan kita ini masih bisa bohong ning pangeran. Terus ada tahapan nggak bisa bohong. Terus ada tahapan kita lesan nggak bisa ngomong, sing ngomong niku aktor utawi anggota. Ini masalah-masalah sing dadi perhatian Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ngendikan ada seorang penanya tanya beliau, Yabna Abbasin, saya ini baca Quran banyak min awali hatta akhirihi. Dan sebagian yang saya baca itu wajadtu fihi al-ikhtilaf. Di situ banyak pertentangan. Misalnya ada ayat fahum la yatasa'alu, bahwa nanti di mahsyar atau di kiamat mereka sudah tidak saling tanya. Tapi ada ayat misalnya waqifuhum innahum mas'ulun. Coba mereka hentikan karena mereka mau ditanya. Terus ada ayat-ayat yang mereka itu sudah sama sekali tidak bisa jawab. Misalnya ayat al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Tapi kata ayat nomor ini. Wa qalu li juludihim bima syahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladzi antaqa kulla syai'in wa huwa khalaqakum awwala marrah. Niki rungokno tenan ya. Dadi manungsa niku bodoni niku digawa mulai teng donya nganti teng akhirat iku pangeran nak karepe dibodoni. Mulane ketika mereka dituduh atau ditanyakan apakah kamu syirik, mereka masih jawab wallahi rabbina ma kunna musyrikin. Demi Tuhan kita ini tidak melakukan apa? Syirik. Ini rungokno tenan. Mungkin ketemu jawabannya. Tapi kadang-kadang mereka itu terus nggak bisa bohong. Jadi itu yang disebut la yatakallamuna illa man adzina lahur rahman wa qala Allah shawab. Terus ada saat-saat mereka itu sama sekali lisannya tidak bisa ngomong. Ini yang disebut al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Terus kata Ibnu Abbas, la yakhtalifu alaikal Qur'an. Qur'an itu jangan menjadikan kamu anggap khilaf. Tiga-tiganya itu terjadi dalam waktu yang berbeda-beda. Terus ini penting kangge peneliti tafsir bahwa setiap ayat yang berbeda itu pasti tahapan-tahapannya berbeda. Dan konteks-konteksnya juga nopo berbeda. Terus perbedaan itu bisa menjadi hukum yang digeneralisir, yang bisa masal, bisa menjadi hukum yang waqi'atil hal hanya dalam konteks itu. Pun pokoke rungono wae nganti kowe paham. Oh, nak ketemu Pangeran ben langsung swarga. Ini mboten guyon. Misalnya begini. Ada ayat misalnya di surat Taubat, surat sing jelas akhir. Artinya kalau akhir itu dalam ilmu Quran dijamin tidak mansukh, bahwa ayat ini berlaku, tidak dinasakh. Ada ayat wa in ahadum minal musyrikina istajaraka fa'jirhu hatta yasma'a kalam Allah. Jika ada orang kafir ingin belajar Quran dengan kamu, ya gak apa-apa ajari Quran sampai mereka mendengar kalam Allah. Kalau mereka siap belajar kalam Allah dan mau ngaji sama kamu, ya gak apa-apa. Dijak ngaji. Tapi aja kan nafsiri Quran, paham ya? Ngomong ngaji dok. Summa ablighu ma'manah, dan harus kamu jamin keamanannya. Oke, itu juga konteks. Ada konteks yang demikian. Tapi para ekstremis yang diapalo kan mau ayat pokoknya nak ketemu wong kafir faqtulul musyrikina haitsu wajadtumuhum wa khudhuhum wahsuruhum waq'udu lahum kulla. Pokoknya kalau ketemu orang musyrik itu bunuhlah mereka, kepunglah mereka, didik di mana saja mereka berada. Ngono jenenge waq'udu lahum kulla marsad. Itu juga ada konteks yang seperti itu. Tapi ada konteks wa in ahadum minal musyrikina istajaraka ya fa'jir. Terus ada konteks lagi misalnya zaman awal Islam, nah kita beda akidah, beda agama, ya lakum dinukum waliyadin. Kamu ya agama kamu waliya lan kedue ingsun dini utawi agama ingsun. Kamu jangan ngira bahwa tiga ayat ini beda-beda. Ya seperti itu ada konteksnya, ada muqtadul hal. Ya, ada apa? Muqtadul hal. Nah kemudian yang menjadi penelitian para mufassir itu satu, apakah setiap kejadian itu bisa digeneralisir atau waqi'atul hal? Memang kejadiannya saat itu ya seperti itu, tapi tidak menjadi hukum yang bisa menjadi maqis alaih, menjadi general untuk yang lain, menjadi kias. Misalnya begini, buatan ini ben wong sing sok tafsir ngertos. Narang alim merasa kecangkeman, merasa alim merasa kecangkeman. Misalnya Nabi di hadis sahih ngendikan ada lelaki, sebagian riwayat itu perempuan. Dia itu lonte wong nakal. Bareng dia merasa kehausan terus ketemu asu ning dalan. Asune melet-melet terus pokoke ditafsiri iku kehausan, terus dia ini nyemplung ning kali, ning gone napa sumur teng Arab, Pak. Angel sumur. Dasar wong ra piyai nganggo sepatu boot ngoten terus mek banyu dicopot. Nopo sepatu ini dicopot terus dia ini munggah, ngeranggeh-ngeranggeh munggah. Walhasil sukses mengambil nopo air, perjuangan tenan. Bareng diombekno asune terus Allah matur nuwun mergo hambane sing rupane asu niku diombeni lonte wae. Terus disepuro dosane zina. Kamu tidak bisa mengkiaskan, nak ngono lonte kudu di asu 10. Mergo ngombeni asu sitok wae disepuro, apa meneh nak 10. 10. Kuwi geblek lah. Iku waqiatul hal. Wong iku ngalami kejadian ngono, tapi ora iso mbok kiasno. Terus kok kowe bar ngaji, asu sitok aku semua saged sepuro Pengiran. Kulo gadah sedoso. Ora iso. Mergo nak sitok mari disepuro, nak sedoso luwe. Mestine nak keapikan iku nak sitok apik, loro luwe apik, telu mesti apik. Tapi dari Imam Ghazali, iya nak keapikan iku contone ngono. Nak contone obat overdosis, urip ta mati? Lah jangan-jangan di setiap hukum sing diutarakno Quran utawa Kanjeng Nabi itu tidak semuanya bisa dikiaskan karena itu waqiatul hal. Memang saat itu ada kejadian seperti itu dan Nabi ngomentari seperti itu, tapi tidak berlaku untuk umum. Nah berlaku untuk umum terus sampai ngeten, semua riwayat itu asu, bukan kucing, bukan pitik. Terus kowe ra iso ngiasno ngrumat asu iku mau diombeni tok. Padahal asu tak tukokno makanan sing ning toko. Wah, tambah di sepuro bisa ora iso. Amalane nggih. Wong nak ora bakat ulama, ora usah kecangkeman. Mereka mengkaji Quran hadis yo angel tenan. Nggih angel tenan. Sing ra kangelan yo mubalek, kok pelang-pelang sak karepe dhewe, menyerapati mikir. Nak fatwa ini sering kula kritik. Nak pidatone kula seneng, pancen lucu ya. Tapi nak fatwane niku kula kritik. Mergo beda. Tradisinya ulama dengan khutbah atau dengan ya pokoknya dengan khutbah itu beda. Kalau ulama itu setiap hukum sing diutarano apa niku disambung kaya hukum eksak, kaya hukum matematika. Misalnya ngeten sampean tak bedheki. Cara sampean Abu Jahal itu mendustakan Rasulullah apa enggak? Enggak, sampean jawab saja. Mendustakan. Yakin? Abu Lahab mendustakan. Nah, cara ulama boten. Abu Jahal sama Abu Lahab itu enggak pernah mendustakan Nabi. Dia hanya punya hitung-hitungan politik. Kalau saya anut Muhammad, aku biasa pemimpin menjadi dipimpin. Tapi hakikat mereka tahu kalau Muhammad itu orang yang benar atau figur yang benar. Ini sing disebut hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul, bahwa orang-orang kafir Mekah itu disifati Allah tabayyana lahumul haq. Kebenaran begitu nyata di mereka. Kebenaran begitu nyata itu mendustakan apa enggak? Apa taslim? Iman. Taslim. Mulane sebagian ayat diterangno, qad na'lamu innahu la yahzunukal ladzi yaquluna fa innahum la yukadzibunaka. Entek sampean ambek kula. Nggih boten. Aku ngerti, Mat. Nak kowe iku tersiksa mergo komentare wong kafir. Dawuh apa fa innahum la yukadzibunaka. Hakikatnya orang kafir itu tidak pernah mendustakan kamu. Walakin adz-dzalimina bi ayatillahi yajhadun. Tapi dasar mereka itu juhud. Sampeyan saiki logika wae, bagaimana mungkin orang punya akal waras kemudian mengatakan berhala yang dari batu itu Tuhan. Kemudian menantang Tuhan yang menciptakan langit bumi, ketemu akal ta ora? Enggak ketemu, wong paling gendeng lah. Iku tetep ora ngarah dari waktu niku. Pangeran. Dengan kekuasaan koyok pangeran sing gawe langit. Malahnya dawuh Allah, fa innahum la yukadzibunaka. Bagaimana konsep Muhammad Tuhan satu yang menciptakan langit bumi diperbandingkan hanya dengan teori bahwa batu itu Tuhan? Nggak mungkin. Kan nggak levelnya. Yang satu jelas benarnya, yang satu jelas salahnya. Terus kemudian kita berpikir ulang, bagaimana mungkin yang mengajak menyembah batu punya pengaruh mengalahkan yang mengajak menyembah Allah? Gak ketemu meneh. Nah, itu tradisinya ulama neliti sampai seperti itu. Makanya kesimpulannya adalah kebenaran absolut adalah kebenaran yang musuh kita pun mengakui. Jadi itu fa innahum la yukadzibunaka. Hakikat orang kafir itu tidak pernah mendustakan. Tapi pura-pura mendustakan karena kalau mengakui Muhammad benar, dia dari pemimpin menjadi pengikut, menjadi dipimpin. Itu yang mereka dapat disebut hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum. Tapi di beberapa ayat orang kafir ya diceritakan Allah bahwa mereka mendustakan para rasul. Makanya tadi mereka tidak mendustakannya dalam konteks apa? Paham ya? Mereka mendustakan dalam konteks apa? Ya sama, Nabi misalnya ngendikan wong sing ning omahe ngrumat asu, iku malaikat gak par-par. Lan ibadahe ditolak pangeran, dihapuskan sekian hari. Mau ana cerita ngombeni asu di sepuro, saiki ana cerita ngrumat asu. Masalah, malaikat saja ada mau dekat. Paham sebelum maksud gue? Ben sampean ngerti bahwa meneliti ulumil Quran itu rumit. Dan itu butuh ulama. Ulama saja jangan hanya baca, tapi punya tradisi ahwal. Nak kowe maca tok iku gendeng. Kaya wong maca tafsir Sawi, bar iku maca tafsir Jalalain, terus diperbandingkan tafsir Ibnu Katsir. Kalau dia tidak punya ahwalil ulama, malah jadi setan. Faman ta'allama bila syai'in fa sayyi'un setan. Makanya ada cerita unik. Jadi ulama di sini yo rada unik, yo rada beling tapi belingnya ulama. Ana ulama jenenge Akmas, wis gak priyayi, nang masjid klambine dicoplok. Bareng klambine dicoplok niku guntingi bulu ketek. Napa cara mriki kelek niku? Pokoke bulu ketek. Ya diguntingi. Temenan ning jero masjid gak klambenan. Sing pas iku ana mubalig pidato. Pidato. Zaman itu Akmas itu terkenal lah, populer. Terkenal. Oleh pidato kan hadatsana ini termasuk hadatsana Akmas ini terus cerita. Cerita fadilah sholat, mas macam-macam. Terus dari ini Akmas, kamu jangan mendengar mubalig itu, dia itu bohong. Terus setelah itu mubalig itu nggak tahu kali itu Akmas. Ala tastahi ya Syekh, kamu apakah nggak malu di depan orang banyak di masjid? Kenapa guntingi bulu ketek di depan umum? Kok yo diisin barang? Lima ada. Kenapa saya harus malu? Ana fi sunnatin wa anta fi kisbin. Termasuk sunnah, termasuk fitrah adalah guntingi bulu ketek. Ana fi sunnatin. Kowe bodoh nih. Kok bisa saya ini mubalig, saya ini pidato? Anal Amas. Kowe muni hadatsana al Amas. Anal Amas sing jenenge Amas yo aku iku. Kowe mula-muli murid aku ora kenal kowe. Ini penting kula aturaken karena sekarang orang itu meneliti Islam itu tidak pakai guru. Sehingga cara memahami dia tentang nahi mungkar atau tentang amar ma'ruf, tentang apa saja, itu tidak punya ahwal ulama. Makanya kalau menjadi ulama, tradisinya selain memegang beberapa literatur atau maroje kitab-kitab sahihah, al-kutubus sahihah, juga ada ahwal ulama. Ahwal itu satu perilaku konsensus yang diyakini antar ulama. Ya, saya ulang lagi, yang diyakini antar apa? Diyakini antar ulama. Ini penting kalau aturaken. Karena ulama itu punya guyonan banyak yang kita tidak pernah tahu. Misalnya begini. Ono wong senengane ngrasani wong. Nah, kowe santri amatir ngrasani wong itu dosa ngene ngene ngene. Tapi ulama itu punya pikiran begini. Ono wong misalnya jadi lonte atau maling, terus jadi rasane wong sak desa. Gara-gara kesalahannya sering dirasani, dia jatuh, nggak dihormati di masyarakat situ. Nah, ulama udah takut, ngerasani hukumnya piye, Mbah? Ya dosa. Lah jenengan nonton yang ngrasani kok gak mbok loroi. Ciri utama maksiat itu adalah dia jatuh. Lahum fid dunya khizyun. Pasti karena dia lonte atau dia maling atau copet. Pasti Allah mentakdir ciri khas maksiat itu diantara hukumannya adalah jatuh di dunia dan jatuh di akhirat. Dan awal kejatuhan adalah jadi gunjingan atau dirasani wong akeh. Bagaimana Anda bisa mengharamkan sesuatu yang menjadi hukumannya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ini ulama, sehingga dia ya tetap kalau tanya hukum yang ngrasani wong piye, ya dosa. Tapi jenengan ana ngrasani kok menengah. Ya menengah. Ya ora mesti nerangno, Dek, tapi kula ulama ngerti. Maksudnya iku ya pancen khas kesalahan ben dadi rasane wong ben jatuh. Lho umpama saiki ana lonte utawa ana maling, ana koruptor, gak ana sing beritakno, gak ana sing ngrasani, terus ora salah piye? Paham sih kula maksud? Lha itu uniknya Rasulullah. Rasulullah kadang ya, nek ana ngrasani diseneni. Ojo jong kowe aja ngrasani dosa. Tapi kadang Nabi yo ngrasani. Ana wong bulet ngono. Senengane apik tapi wong bulet jare Nabi bi'sa akhul asyirah, wong kok eleke. Akhirnya terus ulama maling ngarang kitab. Rasanya itu haram kecuali 6 hal, 1 ini, 2 ini. Nah, kowe ngapalo kan rahasia. Mung jumlahe nopo? 6. Nah, itu cara berpikir adalah apa yang dilakukan Nabi itu menjadi hukum permanen, apa enggak? Apa hanya waqiatul hal? Memang hukum itu begitu, tapi nggak bisa diteruskan. Kayak kasus tadi apa? Kayak konteks tadi apa itu? Lonte, bagin atau bagiyah makani nopo, ngombeni nopo asu. Kowe ra iso tok mentang-mentang. Asu itu hewan kehormatan, sehingga sing ngombeni di sepuro. Padahal dosane gede lonte. Kowe ada nganti mafhum ngono neraka. Sing marai sapa kowe di pemikiran. Paham ya? Tapi ora mbok mafhum kok goblok wong kok ora iso. Mafhum. Ya wis pokoke meneng ae, pokoke ngono iku tau kejadian. Mulane ulama rata-rata wis koyo wong goblok. Pokoke tau ono kejadian, wong mateni wong 99 di sepuro. Bareng ono kiai muni ra di sepuro dipateni, mateni nih. Satu. Jadi kena ulama tenan cerita, ono kejadian wong mateni wong 100 di sepuro pangeran. Tapi ora usah mbok mafhum. Lah jenengan mateni piro? 5. Wah, enteng sing 100 itu sepuro iki lagi kurang 95. Ora iso. Mulane ngger ulama kok debat mbek intelektual ora sambung, mergo intelektual iku goblok tapi goblok pinter. Perkarane iku kabeh dianalisa. Tapi materi ini pas-pasan. Nah ulama walian materi ini akeh, saking wedine pangeran ra iso omong. Dadi terus wong goblok. Nah debat terus koyo wong goblok. Tapi iku ulama. Ya karena kita punya perhitungan. Apa itu nyata? Misalnya rodok ya unik. Kayak Mustafa nak nyusu rondo itu jadi anak rondo gak tua yang enggak kan syaratnya bayi rondo enggak sampai umur kita 2 tahun. Tapi pernah ada satu kejadian jenenge Salim di mama, Salim Maula Hudzaifah di mama. Ben dadi dulur rondo bukan nyusu wae pira wis tuwa kok Dek Salim wis tuwa. Iku kabeh ulama tiap fikih ana bab rondo. Wa amma qissatu Salim. Nah ana cerita Salim solusine dirodokkan. Kowe coba bayangno nyusu menthil wis wae diperes to Mas, pikiran ngeres to. Dadi nyusu ora kudu menthil iso wae diperes. Pikiran kok pornografi. Kabeh ulama fikih mesti kangelan menjawab wa amma qissatu Salim fa mukhtassun bi. Itu khusus Salim. Jadi kadang apa yang dilakukan fatwanya Rasulullah itu kadang kejadian khusus, nggak bisa digeneralisir. Karena kalau kamu generalisir ya bingung tenan. Misalnya di surat yang sama, di surat Tobat ada faqtulul musyrikina haitsu wajadtumuhum sak terus bunuh orang musyrik ketika ketemu di mana saja. Di ayat yang sama, di surat yang sama, tapi ana ayat wa in ahadum minal musyrikina stajaroka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam. Kalau mereka ingin ngaji ya ulang ngaji sih. Karwane nek diulang ngaji ra iso-iso, ya piye meneh. Tapi nek masalah ra iso ora kudu wong kafir, wong Islam diulang ngaji ra iso-iso kan ya akeh. Ya napa mboten? Apa wong Islam nek diulang ngaji terus iso kan ora mesti. Dia itu paling angel ning bab ulumul Quran. Ini paling sulit. Karena ya memang sulit. Dan nggak perlu dipecahkan. Saya ulang lagi, itu nggak perlu dipecahkan. Ya sudah, kita tidak tahu kita yaumil kiamat, nggak apa-apa. Daripada kayak keputusan virus, atau rasa kayak keputusan. Ini penting kalau aturaken. Terus di Quran itu seperti itu banyak. Makanya yang dikirim Abbas, ono ayat fahum la yatasaalun, mereka enggak ditanya. Ada ayat waqifuhum innahum mas'ulun, hentikan mereka karena mau ditanya. Ada ayat mereka bisa menjawab. Ada ayat al-yauma nakhtimu ala afwahihim, bahwa mereka sudah tidak bisa menjawab karena lisannya gitu. Ini penting kalau terangkan jenengan ora gegabah maknani Quran. Jadi maknani Quran itu butuh macam-macam. Termasuk sing dibutuhno paling angel itu ahwal ulama. Pun jenengan dari kula. Ahwal itu ya ahwal niku perilaku ulama. Perilaku ini bukan sekedar fatwa hukum tapi ini perilaku. Misalnya begini, ini tak dudono uniknya ulama memahami dawuh Kanjeng Nabi. Nabi nate ngendikan aksir min ma'rifatin nas, cung kowe kanca sing akeh. Angger kanca akeh yo manfaat akeh. Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i nak maknane aksir min ma'rifatin nas maknane aqlil. Kowe iku nak kancanan sithik wae aja akeh-akeh. Kok saged wong hadise akeh kok ngongkon sithik. Ya maksudnya nek kancanan wong macem-macem kok terus kecewa. Nek kecewa dadi entuk ilmu sithik. Terus ditakoki ke murid, dalile napa nak maknane ngoten? Ya dalile gampang. Kowe kancanan akeh tujuan apa? Nggih kersane kathah silaturahmi. Kowe kecewa mbek wong sing kenal ta mbek sing ora kenal? Ya mbek sing kenal. Kowe ngrasani wong tuh nyakiti wong mbek sing kenal ta sing ora kenal? Ya mbek sing kenal. Berarti kenal wong akeh potensine ya dosane mengganggu wong akeh, ngrasani wong akeh. Kula mau ora kenal Mustafa kan ya ora tau miso, ya ora tau kecewa, berhubung kenal. Napa? Kecewa. Wahal tungkirun nas illa man ta'rif. Kowe ora bakal kecewa mbek wong kecuali wong sing misalnya kowe darani tanggamu sombong. Kenapa mbok arani sombong? Mergo kenal. Bareng kenal ketemu ra nyopo, sombong ketemu wong gledhak-gedhek ra takok. Misalnya kene ning Jakarta ono wong gledhak-gedhek ra kenal kowe mbok arani sombong to ora? Ono cah ayu kowe kenal, mbok jak kenalan ra gelem. Kowe darani sombong, tanggaku tak jak kenal ra gelem. Artis yang ora kenal kowe ya ora kenal kowe, duite ya ora barani sombong, mergo mboten apa. Itu lama. Nabi dawuh أكثر من معرفة الناس, ini maknanya أقلل من معرفة الناس. Itu kan nggak gampang. Orang punya pemaknaan seperti itu nggak gampang. Butuh sekian ribu hadis yang dia hafalkan sehingga dia tahu yang dimaksud tradisi Nabi itu seperti itu. Belum lagi di masa fikih, di masalah-masalah fikih. Imam Syafi'i kecil ketika umur 15 tahun, 16 tahun itu menjadi mufti. Itu mau dites ngene tok mbek guru. Ini rungokno tenan. Nabi nate dawuh ngeten, wes ah, wong pinter kaya apa nak maca teks hadis iki ora ora paham, nak ora ngerti ahwal, ahwalnya Rasulullah. لا تحركوا الطائر من وكنتها. Dia aja geman ngobahno kurungan manuk. Aja geman nak manuk ning kurungan iku mbok obahno. Wis ngono tok Nabi ngendikan. Manuk nak sing kurungan di napa sangkar itu coba. Mesti pikiran wong kan. Sakit manuk lagi ngantuk diganggu. Utawa piye lah pokoke lha opo obahno tujuane apa. Tapi Imam Syafi'i wong alim alam, gurune bae wong alim. Oleh maknane ngeten. كان في الجاهلية, zaman jahiliyah niku wonten tradisi. Kalau mau pergi itu tes-tesane iku manuk. Manuk dakok kurungan terus digusah. Dibuka posisi kurungan tapi lawangnya dibuka. Nak digusah miber nganan berarti lunga iki mubarok. Lunga ini berkah. Bahasa Arabnya manuk طائر. طائر bahasa Arab manane napa? Manuk. Nak digusah melayu ngiri berarti lungane gak barokah. Lah, Nabi itu melarang orang pergi atau orang bisnis berdasar mibere manuk. Lah, itu disebut قالوا إنما طائركم معكم إنا تطيرنا بكم. Jadi wong Arab itu تطير, تطير itu membuat keputusan penting berdasar terbangnya manuk. Paham sih kalau maksud? Bayangno misalnya sampean gak di tradisi ulama terus mau teks hadis, "Jong, manuk iku aja obahno apa kurungane." Terus kayak maknanya kan mau ngono tok. Paham sih kalau maksud? Tapi Imam Syafi'i iso maknane iku adalah wong Arab memutuskan sesuatu penting berdasar mibere manuk. Lane ning Quran disebut إنما طائركم معكم إنا تطيرنا بكم وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. Kabeh karo kata طائر. Bareng Imam Syafi'i iso nerangno ngono terus gurune nangis. اليوم أفت يا أبا عبد الله. Kowe cek cilik lah wis oleh fatwa, wong kok pintere ngono. Kowe iso bulet to, mana iso bulet. Kowe iso bayangno wong pinter kan. Nah, ini buat wong maca terjemah Quran ngaku ahli Quran, maca terjemah hadis dari ahli napa. Waduh, goblok ra karuan. Kulo kan kulo sering ditantang debat iki mboten purun, kowe ora level itu piye, ora ku nerangno. Nah, sekarang saya ingin bayangno. Contoh malih Abu Yazid Al Bustami. Ada ayat وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. Sebenarnya ngomong takwa itu digiring mlebu swarga. Digiring kuwi digiring. سيق itu maknanya apa? Digiring. Wah, Abu Yazid menangis. Ya Allah, cek celakane wong iku. Wong kok digiring. Padahal digiring mlebu swarga. Muridnya malah bingung. Iya karepe guru. Wong digiringi swarga kok malah di Iku nang daerah Abu Yazid, iku nang ndi wae wong mlebu swarga kok cek digiring. Sesuai muridnya takok. Lah, maksudnya jenengan sepundi? Pas iku aku wis pinggir Pangeran, dadi aku ora perlu digiring. Maksudnya kelayaban ning ndi wae, wae mlebu swarga kok jadi digoleki perlu napa? Digiring. Ternyata Abu Yazid punya dasar, yaitu tadi إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Saat itu orang-orang dekat Allah wis jejer Pangeran, jadi ra perlu digiring. Piye ge jajal? Itu orang-orang yang spesial dalam memahami apa? Quran. Lha iku sing dimaksud ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم. Ketika orang dihisab itu para nabi dan para wali posisinya jejer Pangeran, posisinya jadi syahid, jadi saksi. Saya kira sama tak bedai, saksi itu ikut diaudit apa enggak? Saksi itu ikut dihisab enggak? Enggak, masa saksi? Jadi ya, jadi mau ngasih sedok. Bener Mustafa itu matem mat. Ya Nabi Allah, bener Mustafa matem nggih Gusti. Iki bener matem nggih. Masa saksi ini dhewe. Nah, orang-orang seperti ini tentu gak ngalami وسيق digiring. Saat itu yang kelas-kelas saksi sudah إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك. Nah, begitu juga seterusnya. Ada cerita orang kalau mau masuk surga itu melewati Siratal Mustaqim. Jare ini itu cilike koyok rambut dibagi pitu, landhepe koyok pedang. Wis mesti cebloke. Ya ada sing ngalami ngono. Itu waqiah. Tapi ono sing langsung sak kedepan tok. Macam-macam. Artinya setiap teks hadis itu pasti konteksnya berbeda-beda, subjeknya juga berbeda-beda. Kadang yang berbeda-beda itu waqiatul hal. Kadang bisa dikias, bisa apa? Dikias. Mulane kula suwun sing biasa maca buku terjemahan niku nak fatwa niku ngenteni dawuh ulama. Karena ulama sing roh jlimete wau ma'anil Quran. Jadi kowe yo mentang-mentang, oh ini ayatnya jelas, maknanya demikian. Jelas mbahmu, jelas-jelas piye. Karena kita yang baca banyak. Pasti perbandingannya seperti itu. Niku dawuh Ibnu Abbas tenggene fa, tenggene Itqan ono فصل في موهم اختلاف القرآن. Nek sampean kurang tabik delok. فصل في موهم اختلاف القرآن. Jadi fasal khusus nerangno beberapa ayat yang kesannya maknanya berbeda beda. Ya ada ayat yang kayak لا إكراه في الدين. Jadi ayatnya wong jil, wong Islam apa? Liberal. Ana ayat فاقتلوا المشركين spesialis milik orang ekstremis. Macam-macam. Lah ya ora ono Quran kok ayat iki wae iki mboten tadi. Memang konteksnya berbeda-beda. Subjeknya juga berbeda-beda. Kita mentahmilkan juga dalam konteks yang berbeda-beda. Tapi masalahnya kita tidak cukup punya energi untuk tahu maknanya itu beda-beda. Itu gak tunggale ngeten. Wong anggere mati mesti dipethuki mungkar nakir, terus ditakoki من ربك من نبيك. Sinten Mbah Yai? Sapa wonge? Lah nek Kanjeng Nabi kapundhut terus ditakoki ومن نبيك jawabe sepundi. Mestinya itu kan ya kita tahu kan nggak mungkin pertanyaan itu untuk Rasulullah. Karena tidak hanya Rasulullah, orang-orang yang takwa siapapun ketika mati adalah وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا. Pasti malaikat datang dan menyambut kamu nggak boleh susah, kamu nggak boleh. Lah nek ora oleh susah ngomong karena kire nggawa godho kan kacau. Mulane ning dunia kewalian itu masyhur. Jadi mana من ربك nek Imam Sibawaih ditakoki من ربك iku mungkar nakir takoki iku man iku mausul tak istighfar. Nah, malaikat mungkar nakir atau apal alfiyah bingung. Ngopo. Itu cek apik Imam Sibawaih cek sopan. Paling parah Rabi'ah Adawiyah. Rabi'ah Adawiyah itu saurip-uripe kok kangen pangeran. Sampai saking senengnya pangeran itu kenapa engkau ya Allah Tuhannya orang banyak. Dia kecewa punya kekasih yang milik orang banyak. Jadi, ya Allah, kenapa engkau milik orang? Selalu senengnya pangeran. Saurip-uripe mau ambek pangeran tok. Sopan nang pol pangeran. Bareng ngono ambek malaikat mungkar takoki. من ربك. Pangeran iku sapa? Nangis. Ya Allah, bukankah engkau zat paling jelas? Siapapun harus tahu kalau engkau itu Tuhan. Niki kawulane jenengan takok jenengan sinten. Nangis. Orang bingung karena gak Ya Allah, saya itu tidak pernah mengira di dunia itu ada orang yang masih mempertanyakan Tuhan itu siapa. Bukankah engkau yang أظهر من كل ظاهر, engkau zat paling jelas. Niki kok saya kaget jenengan iku sinten. Wah. Ke wani jawab. Arah malah dihanjuti bagaimana kan. Itu orang-orang seperti ini tuh syuurnya sudah beda. Rasanya muamalahnya dengan Tuhan itu sudah beda. Ini orang-orang yang cara maknani Quran sudah pakai ahwal. Makanya ulama mengatakan ini sudah pakai ahwal. Kalau pakai ahwal ya debatnya ya lucu. Ibnu Abbas itu kalau tawaf Ka'bah itu dia hanya menyium Hajar Aswad. Alasannya dia, saya menyaksikan Nabi tiap tawaf hanya mencium Hajar Aswad. Jadi kotak yang empat itu kan ada rukun Iroki, rukun Sami, rukun Yamani, yang dicium hanya Hajar Aswad. Kalau Ibnu Umar semua rukun itu dicium. Terus ketika ditanya Ibnu Abbas, "Kenapa kamu mencium semua rukun?" Jawabe لم يكن من البيت مهجورا. Enggak boleh dong sama-sama Baitullah terus مهجورا dibiarkan begitu saja tanpa penghormatan khusus. Terus dari Ibnu Abbas, "Tapi saya melihat Nabi hanya mencium yang ini." Ya wis, watune Ka'bah liyane ora ono gunane, anggap ae ora penting. Yo ora ngono, ya ini kan nggak ada selesainya. Cara pandang Ibnu Abbas dan siapa? Ibnu. Ya seperti itu. Ada lagi ulama yang cara tawaf itu mesti mundur 1 meter. Ini kalau peringat mbek konco-konco sing badhe haji nopo badhe umroh. Kena kepengen tawaf mesti sah, iku menjauhi Ka'bah minimal 1 meter. Itu مجمع عليه sah menurut ulama seluruh dunia. قديما وحديثا, mulai zaman dulu sampai nopo sekarang. Karena secara riwayat Ka'bah itu dibangun itu sudah agak berkurang sedikit dari bentuk aslinya zaman Qawaidi nopo Ibrahim. Sehingga kalau yang tawaf mepet Ka'bah ditakutkan dia bukan tawaf ngitari Ka'bah, tapi dia tawaf dalam Ka'bah. Karena yang khase ulama mesti nak tawaf mundur ke Ka'bah. Khase wong awam seneng parek Ka'bah, serasa satu. Ya, tapi kowe ngomong ini mari fitnah, tapi ra mbok omong ini ilmu harus kita diskusikan. Sing darani tawaf kan ngubengi Ka'bah. Mulane ning Fathul Wae dirangno aja geman mepet-mepet Ka'bah, apa meneh nganti injek pondasi Ka'bah. Iku jenenge ora tawaf ngubengi Ka'bah, tapi tawaf di dalam Ka'bah. Mulane pemerintahan Arab Saudi tak anggap pinter. Hijir Ismail sing sisi kanan itu ditutup. Kuatire kok wong tawaf brusek mlebu Hijir Ismail. Nah, mlebu Hijir Ismail kan otomatis tawafnya gak sah, mergo tawaf di dalam Ka'bah. Mulane sisi sing ko Hajar Aswad kan ditutup. Sehingga kalau kita ingin mlebu Hijir Ismail ya dari pintu masuk, ya pintu apa keluar. Niku perhitungannya ya seperti tadi. Ya semua itu kan kejelimetan ulama. Akhirnya Imam Malik didhawuhi ngoten Nabi Imam Syafi'i, Imam Malik duka. "Ya Syafi'i, kowe ora usah ngomong ngono. Ka'bah ora usah dirubah, wis ben. Tapi niku riyen bangunane ngeten, cara tarikh ngeten-ngeten, keben. Nah, mungkin nanti yang awam tawafe rasa mergo mepet Ka'bah. Yo ben ana bedane wong alim mbek wong awam." Jadi Imam Malik enteng, ya ben ana bedane wong alim mbek. Jadi kalau bolak-balik tawaf ning Ka'bah tak titeni. Kulo roh tawaf Habib-habib alim sak dunya, sampai wong alim terkenal. Tak tawafi standar, mesti mepet Ka'bah terus mundur 1 meter terus nembe tawaf. Yo gayane padha ora jajian, padahal dia saling tidak kenal. Ya kula melok gaya alim akhirnya wong katut-katut. Tapi kira usah kecangkeman sok suci darani sing mepet Ka'bah ras. Wong Pangeran iku luwih apik timbang kuwi. Nah, Pangeran darani sak kabeh opo? Wong Pangeran Rahman apa? Ya wis keben. Bener Imam Malik ya keben ora roh ya sah wae ya tapi ora roh. Tapi nak kowe ya rasa roh orang lakoni. Jadi sama tak ceritani iki sejarah Ka'bah. Nabi itu zaman sugeng itu sering ngendikan ngeten mbek Sayyidah Aisyah, "Aisyah, Ka'bah itu dhisik ombo. Bareng rubuh bolak-balik dibangun meneh mbek wong Quraisy. Pembiayaannya ra cukup, akhirnya dikurangi. Ya anggap aja dikurangi 1 meter. Wis gampangane." Hadis itu rawine Sayyidah Aisyah. Wolak-walik zaman Sayyidah Aisyah di ponakan jenenge Abdullah bin Zubair, bin Zubair bin Awam, duwe garwa jenenge Asma binti Abi Bakar. Asma mbakyune sinten? Aisyah. Berarti anake Zubair niku ponakane sinten? Aisyah. Jenenge Abdullah bin Zubair. Ketika wolak-walik zaman pemerintah dipimpin Muawiyah bin Abi Sufyan teng Syria, niku dadi khalifah. Abdul bin Zubair mau ngakoni pemerintahan Yazid. Yazid itu anak Muawiyah. Ya, Yazid itu anak sinten? Dia menamakan diri saya adalah khalifah yang sah, sehingga beliau mimpin Mekah, mimpin Budi. Berhubung lagi penguasa, dia ngeling terus dawuh Sayyidah Aisyah. Akhirnya Ka'bah dibongkar. Ka'bah dibongkar, diperluas koyok sing diceritakno Sayyidah sinten? Aisyah. Pun karena dia Amiril Mukminin pas itu. Sahabat sebagian setuju, sebagian. Ra setuju tapi ra wani ngomong hadise sahih. Akhirnya mau delok patung. Ma fa'ala wa bis ibni Sibir. Cek pangeran iku nyiksa ta. Akhirnya Ibnu Sibir bungkari dhewe. Engko nak ra disiksa ya bener, nak disiksa ya salah. Jadi dikoyok Abraham, dinteni. Ternyata orang-orang burung ababil gak ada apa-apa. Terus dia mulai ngewangi. Ada mulai ngewangi selesai. Walawal zaman walhasil dewe guru-guru kula Abdul bin Zubair yo akhirnya sering itikaf ning Ka'bah. Walawal zaman dikepung kalian kelompoknya Yazid sampai dipanah kapundhut ning pinggire Ka'bah. Pas niku panglima Yazid dipimpin di Hajjaj, sinten? Karena krono nakal raimu koyo Hajjaj. Perkarane wong fasik ya ora wani mateni pinggire Ka'bah, Hajjaj wani mateni wong pinggire napa? Jadi pertama orang yang menodai fil Islam Ka'bah ya Hajjaj. Tapi sebagian wong enggak, marga Abdul bin Zubair itu merubah Ka'bah, mulane kualat. Iki ana wong sing komentar niku sapa ora. Tapi walhasil setelah itu Mbak Yazid instruksi kon balekno meneh. Akhirnya dibalekno meneh. Nah, semenjak itu terus Imam Malik, Imam Syafi'i, kabeh yang ngerun bakas Ka'bah itu cukup. Ora usah kecangkeman, wis Ka'bah ben ngono iku ila yaumil. Tapi meskipun do ngebarno bentuke Ka'bah tetep do fatwa. Ki nek kepengin tawaf sah mujma' alaih seluruh ulama di dunia qadiman wa hadisan, usahakan tawaf kamu itu agak menjauh dari Ka'bah. Soal kowe kok kangen kepengen nyekel Ka'bah, usahakan jangan pas tawaf rukun. Jangan pas tawaf ifadah, jangan pas tawaf rukun apa ya. Pas kangen Ka'bah serono cekal-cekel, ya, tapi ora usah. Ya kula tak akali kono, kula bolak-balik jam 7 bengi kepengen nyekel Ka'bah rono. Gusti mboten tawaf niki dadi kowe di perjanjian kok nak tawaf masalah. Tapi keyakinan kula, kula yakin ainul yakin sing tawaf mepet Ka'bah ku sah. Piye-piye ora roh. Ora roh ki bareng. Kula yakin ainul yakin pokoke sing tawaf nyekeli Ka'bah napa sah. Siji ya faktore Allah Rahman Rahim. Nomor loro entek akeh. Entek akeh diarani rasa abot tenan. Tapi ini hukum ya, tetap kula aturaken teng mriki. Tetep sampean ben ngerti. Jadi tradisi ini ulama benten. Ya tradisi ini ulama ini napa? Pergi. Ya semua niku ora kena diterang. Ya pokoke ngoten niku ora kena diterang. Dengan ulama itu swara tenan, kuwi duwe hukum sing kadang ora populer cara wong akeh. Tapi kula yakin ulama sak dunya rata-rata nggih fatwa darani sah. Masuk mepet Ka'bah ya sah. Tapi ora wani nglakoni. Kula bolak-balik ketemu ulama sing sae. Kaifa taqulu fi man tofa hawalayal Ka'bah ma'anahu yumkin ayakuna dzalika dakhilal Ka'bah. Ya muni sah. Tapi tak delok wong itu ora wani dene pikir Ka'bah. Mergo resiko. Napa? Nah, itu yang pintere kitab Fathul Mu'in. Fathul Mu'in kan membuat saran kalau enak tawaf berdiri tepat pinggir Hajar Aswad, terus kamu berjalan, usahakan jangan menyentuh sadarwan Ka'bah. Sadarwan itu ya kira-kira kan ada Ka'bah kan terus ada pondasi kan, pondasi agak keluar. Nah, usahakan jasad Anda atau tubuh Anda jangan menyentuh nopo sadarwan. Lalu kalau nganggep Fathul Mu'in ya wong alim tenan. Saya wong alim ya wong alim. Itu fatwa yang luar biasa menurut saya, karena itu satu-satunya solusi supaya sah mujma'al. Sah, paham ya? Supaya sah. Tapi kalau suwun sing wis kadung nggih. Nanti duwe yo baleni. Baleni sing sah, atau baleni salah neh. Tapi kalau yakin sah, kalau yakin Allah itu tidak kayak ulama fikih lah, tetap apian terus. Pemenang sing wis adol Tegal, adol macam-macam, macam-macam. Tapi ojo terus ilmu ra dibakar, ya kita darani yakin mergo rahmane Allah. Ya wong salat rebo gedang, lah kalau takok wong salat rebo gedang hukume piye ya sah. Tapi kowe aja terus darani aturan sah sing model ngono iku yo kacau. Ana wong awak salat rebo gedang ya ora tumanina Fatihah keliru. Kula lah yo darani sah piye wong awak. Tapi aja didarani salat model ngono iku panduan sah. Beda, berarti hukum itu beda, ana sah mergo disepuro, ana sah mergo sesuai aturannya Allah lan terus. Waktu balik jawab ya Abu Hanifah. Apa-apa pancen pinter tenan. Kowe nak dagang iku syaratnya akad ku apa ijab kabul. Terus wong marung iku nyolong apa hibah. Wong urung mbok tuku gedang gorenge mbok pangan. Darani nyolong kok ning ngarepe wong akeh. Diarani hibah wong sing duwe ora ngekekno. Diarani jual beli kowe ora roh regane kok wis mbok pangan. Ijabem kapan ayo. Kira tau mikir ngono. Ayo jajal saya mergo apa? Ana alasane wis umum Gus. Lah nek bakule ra bener dikemplang. Nyongkomu gedang goreng 500 jebule diregani 1500. Kira Bu Hanifah darani, pokoke ngono iku jenenge bek muato. Bek muato iku anggere barang sepele wongan pangan kok bayar. Mbok regane anggar gak umum ya kowe oleh ngeles. Karena enggak jelas kan, coba kowe mangan pas marung lho, mesti mangan gedang goreng alasan apa? Hibah gak dikekno kowe, nyolong kok ning ngarepe wong akeh. Darani jual beli, belum ada ijab kabul. Mesti ra tau mikir. Jadi banyak di sekeliling kita fikih-fikih yang belum terjawab. Kurang masalah masjid. Kulo wingi nembe geger sampai kiai-kiai daerah kulo perkarane Gus masjid niku hukume piye? Tapi ya hukum. Masjid itu pinggir ratan, terus digusur kena ratan. Iku terus bekasnya tanah iku wong rawani nampa ditakok masjid, ngrumbuki masjid. Dikekno wong jare wakaf ora oleh dipindah. Itu terus hukumnya piye? Hukumnya piye? Ya ora piye. Karena masjid iya atau musola sementing aja dol kuwi aku sepuh cangkeman. Karena tadi kalau nuruti hukum wakaf itu nggak boleh dipindah, nggak boleh dipindahkan, nggak boleh dijual macam-macam. Tapi masalahnya nak masjid itu apa ditingkat, kadang-kadang bekas-bekasnya itu sing masjid yang pertama, bekas-bekasnya itu yo ngrumbuki tok nek dibuang. Dibuang. Bekasnya itu masjid. Ya nak saran kula wis ana musala ta pondok. Kaya juga ana lokalisasi ngono wae wis angel temen. Jadi eling-eling ngaji malam ini agak rumit, tapi memang harus sampai ngerti ya. Eling-eling jadi hukum Quran iku nak sawangane beda jare Ibnu Abbas konteke beda-beda zamane beda-beda. Iku mirip kaya Nabi ditakoki, "Ya Rasulullah, ibadah paling afdol itu apa?" Nabi menjawab, "Sholat di awal waktu." Kadang ada yang tanya, "Ya Rasulullah, ibadah paling afdol itu birrul walidain." Kadang enggak dijawab, nyaur utang. Ya mereka raine wong sing takok beda-beda. Kasusnya ya beda. Ono wong wis nak salat sregep ra karuan, tapi nek nyaur utang ra pati gelem ya akeh. Ono wong nak iktikaf ning masjid ku betah. Awor mboke 10 menit ra betah. Mergo masjid ra kecangkeman, mboke kecangkeman. Kuat ning ndi kowe jejer mbok sak jam ambek ning masjid sak jam. Mbok sing sepuh. Jawab. Betah masjid, jangan-jangan kowe betah itikaf ning masjid mergo masjid ora kecangkeman, mbokmu. Tapi ono gak ridho wa fi ridhol masjid. Ora ono sing ngono ridho wa fi ridhol walidain. Wa sukhtu wa fi sakhatin. Jadi Nabi ya lho potongane wonge. Nek wonge salate wis bener dijawab, penting kowe birrul walidain. Ya terus kowe ora perlu karang kitab. Nabi jawab tidak konsisten. Ini gimana ini? Gimana buahmu? Nggak konsisten jawabnya. Pertanyaannya sama, jawabnya beda. Maksudnya apa? Ya berarti kira ulama, masyarakat ulama itu tadi ada akwal. Di luar akwal itu ada akwal. Akwal itu sebenarnya kena diterjemah, pokoknya seperti itu. Paham ya? Wali aneh Hasan Basri udah di kiai, model rapati mikir. Ya Hasan Basri, rezeki kula niku angel. Paling kabel istighfar, ya istighfar sing akeh sih. Kula ra anak-anak, ya istighfar sing akeh. Takok ana apa dijawab apa? Istighfar. Baru itu takok. Ya Hasan Basri jenengan bodoni kula. Kemarin orang yang tanya masalahnya beda dengan saya sampai jawab istighfar. Suwe saya dikomplain. Akhirnya dia juga. Anggis di sepuro pangeran nak kabul kabeh penting istighfar. Jadi dia ada resep khusus setiap masalah kabeh napa? Istighfar. Jadi yo penak dene cara dadi kiai rapati mikir, iki donga kanggo iki ada angel kabeh. Pokoke napa? Istighfar. Lho ora payu rabi istighfar, ora di anak istighfar, utang akeh. Istighfar. Wae bisa istighfar. Ini penting kalau aturaken ben sampean itu jangan sampai terprovokasi orang-orang yang suka ini ayatnya hanya ayat-ayat ekstrim, yang suka liberal minta ikroha fiddin lakum dinukum waliyadin. Sampai Quran kadang isin dalil itu perkara waduh itu dalil liberal, dalil ekstremis. Tapi masuk Quran kok wae mereka kan ya kita harus berpikir sesuai tradisinya ulama. Quran itu ada muhimil ikhtilaf. Eleng-eleng ada muhimil ikhtilaf secara lahir itu beda-beda. Itu dari Ibnu Abbas memang konteksnya beda-beda. Padahal Ibnu Abbas adalah orang sing digelari para sahabat tarjuman. Orang yang menjadi penerjemah apa? Quran. Jadi makna Quran paling orisinil itu jika di ACC oleh sinten Ibnu Abbas, karena beliau adalah orang ketika Nabi masih sugeng didongani Allahumma faqihhu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Napa? Allahumma faqihhu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Sehingga ayat paling jelimet lah itu kalau di depan Ibnu Abbas menjadi mudah. Barokah dongane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun ini jelas ya, jadi fahum la yatasa'alun teng mriki niku beda atau beda zaman dengan ayat waqifuhum innahum apa waqifuhum innahum mas'ulun. Wadkur yauma yunadihim. Wadkuran ing ya sira Muhammad yauma yunadihim ing dalam dinane ngundang sapa wa ta'ala ing wong kafir. Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah Ta'ala aina syuraka. Aina iku di syuraka utawi wong-wong sing mbok anggep mitraku utawa syarik. Alladzina rupane wong akeh kuntum kang ana sira kabeh tasmuna iku nyangka sira kabeh. Dakara nyebut sapa wa ta'ala sanian ing kedua, maksudnya masalah aina syuraka alladzina kuntum tasmun kan diulang-ulang liya benar supaya bangun sapa Allah ali ing atase iki dawuh apa sing dibangun wanazana ing dawuh wanazana. Nah, sampean kepengin gawe majul ke majul sedanten liyubna alaihi wanazana. Wanazana lan ya lan nyopok ingsun. Akhrajna tegese ngetokno ingsun. Mingkul li umatin saking saben-saben umat. Ingsun ngetokno syahidan ing seksi. Wa wa syahid nabiyyu. Iku nabine para umat. Ya syahid nyekseni sapa para nabi alaihi ing atase umat. Ingat maklan perkara kalu kang padha ngucap sapa umat. Nabi dadi syahid. Ya syahid itu ya syahid berarti posisinya jejer pangeran. Masuk syahid melok kena napa? Kena napa? Bisa. Jadi misalnya ngeten nggih kula bolak-balik mun niki penting tenan. Wong kabeh sok ben ditimbang amale, nak akeh apike mlebu swarga. Nak sithik mlebu neraka. Wong kabeh, tentu masih kita muni wong kabeh, tentu gak nglebokno para nabi. Kowe iso bayangno Nabi Muhammad amale ditimbang. Cilaka mencit dina bae. Lha iya meskipun cara redaksi siapapun nanti amalnya ditimbang. Meskipun setiap kiai bilang siapapun, kowe iso bayangno Nabi Muhammad ngalami di kelas Nabi mau ngenteni malaikat nimbangi malam terus Nabi ditakoki. Ya Rasulullah niki umat jenengan. Yo. Tapi ngamale kathah eleke. Ya sing tak syafaati. Ngono kok nabine dhewe di kumaco kan. Mulane penting ngaji mbek ulama iku penting. Mulane Imam Ghazali iku sering duka mbek murid-muridnya masalah pertanyaan-pertanyaan sing gak penting sampai masyhur itu jawaban beliau. Kulo gak ada kitab jenenge Al-Imla fi Iskaratil Ihya. Jadi Ihya itu dikarang Imam Ghazali setelah selesai. Itu yang ngeritik itu banyak sekali, termasuk ulama-ulama besar. Sampai akhirnya beliau itu risi, sampai ngarang jawaban Ihya disebut Al-Imla fi Iskalatil Ihya. Imla fi Iskalatil Ihya. Dan di antara jawaban itu yang paling saya kenang itu satu ini, itu Imam Ghazali ngendikan fal ma'ani awsa'u minal ibarat was sudur awsa'u minas sudur. Bahwa makna ini lebih luas daripada ibarat. Jadi makna yang kita pahami itu ausa, lebih luas ketimbang makna yang lafat yang apa? Lafat yang apa? Tercerah. Misalnya ngeten niki rungokno tenan. Sampai saya kita bedheki secara fikih saja yang pokok-pokok dulu yang kita ijma. Sampean kawin misalnya Sri mbek Zainab ku dulur. Oleh gak Sri mbek Zainab diwayah bareng kakak adik? Boleh ndak? Ndak boleh. Karena anak wayah itu kudu wong liya. Misalnya Zainab, Sri gak dulur gak apa oleh wayo. Nak gelem lho tapi. Oke, boleh. Tapi Quran hanya mengharamkan wa antasma'u bainal ukhtaini illa ma qad salah. Orang itu tidak boleh mengawini kakaknya plus adiknya. Fi nikahin wahid. Kecuali ngeduni. Itu tapi kan nggak fi nikahin wahid. Yang satu apa? Satu nikah. Wes. Terus Nabi ketika sugeng ayat itu ditambahi be Nabi ketika sugeng. Wala bainal mar'ati wa ammatiha wala bainal mar'ati wa kholatiha. Termasuk haram adalah nikahi ponakane plus bulike, baik bulik kok bapak maupun bulik kok ibu. Jadi misalnya orang cah ayu, bulike ayu, gak oleh rabi bareng mun sak bulike pisan ora oleh. Cek bulik kok bapak, cek bulik kok ibu. Nah artinya Quran hanya menyebut wa antasma'u bainal ukhtain, tapi ternyata Rasulullah menambahkan bulik dan ponak. Terus dari Imam Ghazali, kowe nak nuruti protes, wah ini Quran tidak lengkap. Kenapa yang disebut hanya kakak dan adik, bulik dan ponakan? Mestinya termasuk haram adalah menikahi anak lan baik. Tapi kan misalnya Quran ngendikan ngono kan dagelan. Mosok putune mbok rabi umur 20 tahun sak mbahe umur 70 tahun mbok rabi bisa. Lho iku ora usah dilarang, nak wong waras ora bakal nglakoni. Paham tak maksudnya? Jadi normalnya cara hukum sing termasuk haram adalah ngumpul kakek-kakek plus putune. Tapi mosok putu 20 tahun jek ayu, mbok wayohno sak mbahe pisan mbok wayoh umur pinten? 70. Kowe waras ta gendeng? Artinya ngeten, umpama Quran kok bakas ngono ketok ora balaghoe, cung kowe aja geman nikahi putu sak mbahe, ponakan sak buli. Sing potensi wong lakoni mergo kakak ambek adik iku cek padha nom, ya cek mungkin padha ayune, rabi ayune, mbak ayune ayu adike. Engko tak rabi kabeh. Iku sing potensi dadi pikirane wong. Mergo padha ayune umure padha pantes dinikahi. Mulane Quran mau bakas wa antasma'u bainal ora bakas liyane. Senajan to liyane ya haram kaya bulik mbek ponakan. Mbah mbek napa? Artinya ngeten, kowe aja geman nyoal Quran mbek hadis gak lengkap. Mergo mbok teliti secara metode pengarangan, metode penulisan. Kowe iku sapa? Nak goblok aja aja. Misalnya ngene, kowe aja geman ngombe racun. Terus ngono, racunnya tak awur gedang goreng, jadi ra tak ombe tapi tak angkat. Waduh. Pikirannya sing haram kan ngombe, ra tak pangan. Oh lah yo geblek manane aja ngombe racun, iku aja bersentuhan ambek racun. Ora kok nak ngombe ra oleh saiki tak butuh makanan. Oleh. Yang juga ono santri geblek kandhani kiai ini, cung jogeman ki nabuki bojomu, bojomu bar lapor aku, kowe sering nabuki. Suatu saat bojone lapor meneh. Saniki nyabuki, Pak. Bareng santri takoki, cung tak kandhani ora nabuki bojo kok saiki nyaduki. Nabok kalih nyaduk kan benten. Jenengan nglarang kan nabok. Lah niki mboten ngalek nabok tapi napa? Nyaduk. Geblek. Mergo fal ma'ani ausa'u minal idarah. Masate ora oleh nabok, iku ora oleh menyakiti. Artinya nak nabok itu maknane menyakiti, mbok junyuk rokok ya ora oleh. Mbok idak-idak ora oleh. Mergo maknane menyakiti. Oh, tadi artinya fal ma'ani ausa'u minal ibarat. Makna yang terkandung tentu lebih luas ketimbang hanya redaksi ojo geman nabok ibu. Karena makna yang umum adalah iya. Nah di sini ini yang menjadi perdebatan Imam Syafi'i dengan Imam Malik. Ono wong desa hiperseks. Bu Ramadan jimak bojone. Wis jimak bojone jimak tenan. Padahal urung mangan. Cara fikih kena ada kali. Jadi batale mergo napa? Jimak. Bareng lapor Kanjeng Nabi, jimak iku kafarohe gede, iku merdekakno budak nek ora iso poso 2 bulan berturut-turut. Padahal nek kowe mau kak mangan sarimi, mau wajib kodok napa? Satu. Mbok rungokno tenan. Bener kali-kali sampean mengkaji fikih. Lho kula nu asline statusnya ahli fikih lho, gara-gara sampean mulang tafsir akhirnya. Kula asline kula kepeksa. Kula sering digojlok kanca-kanca kula zaman Sarfat Muin. Gus kok ganti profesi, riyen jenengan terkenal fakih kok saiki terkenal ahli tafsir. Ya ora apa-apa anggere iso kabeh ora masalah. Penting timbang ora iso kabeh ngono malah. Wis. Akhirnya kon poso 2 wulan ben Nabi. Jawabe cak Arab mau, napa Nabi poso 2 wulan? Niki poso 2 mantun ra nganti 5 dina kecelakaan jima bojo malah kon poso 2 wulan. Wes ki saiki ngekeki mangan wong 60 wong miskin. أطعم ستين مسكينا. Kekno sinten ya Rasul? Kekno wong paling melarat iku kulo. Wis ngangel to kirim. Tukang wis apa tukang sek wis kacau, melarat wis ngel-ngel wong. Akhirnya Nabi jadi wong apian dijupukno kurma macam-macam. Wis iki kekno wong-wong sing fakir. Kekno sinten? Paling fakir kulo wis mangan dhewe. Kemudian Imam Syafi'i mengatakan bahwa dia tetap wajib bayar kafaroh, yaitu memberi makan 60 orang miskin, meskipun tidak harus sekarang, karena sekarang berstatus miskin. Sehingga karena statusnya miskin sekarang belum wajib. Tapi suatu saat kaya, maka menjadi wajib. Itu satu kata Imam Syafi'i. Terus yang punya sanksi seberat itu tuh kalau jima. Memang karena konteksnya sanksi itu adalah jima bu, bojo. Tapi cara Imam Malik bu, وهكذا كل من هتك حرمة رمضان. Siapapun yang merusak kehormatan Ramadan tanpa uzur syar'i maka hukumnya sama. Jadi misalnya ngeten, sampean Ramadan Ramadan ora loro ora apa terus nyate. Itu kan melecehkan Ramadan. Hukumannya juga sama. Kafarohnya poso 2 wulan karena sama-sama melecehkan Ramadan. Tapi kan gak jima mau mangan tok. Lu memang yang jima statusnya haram. Jima itu tidak zina. Coba jima statusnya apa secara fikih? Halal apa haram? Halal kan? Makan hukumnya apa? Halal. Tapi masalahnya melecehkan Ramadan. Itu cara mazhab Imam Malik. Masuk akal apa? Kalau ngomong mbek santriku, "Mus, kowe jogeman ngambung wong sing ra mahram." Terus bar iku Mustafa, "Namung nyekel." Wis padha ae, padha aja ngambung. Gue bocah santri goblok. Artinya ketika aku jogeman ngambung wong, maknanya yo menyentuh yang tidak halal. Ojo kok terus alhamdulillah sing dilarang ngambung tok liyane ora, lu santri geblek nak memahami ngono iku santri geblek. Lah mulane فالمعاني أوسع من العبارة. Makna yang kita pahami harusnya lebih luas ketimbang yang di tekstual diredaksi. Ayo sapa sing iso maknane rumus Quran? Ngono kok ada wong ngaku dadi ahli Quran. إنا لله وإنا إليه راجعون. Bulete ngene iki ulumul Quran. Peng rungokno tok mriyang kok. Tapi itu tak jarak. Ben wong roh angel tenan. Dadi wong alim ku angel tenan. Sing enak ya ngene-ngene iki wis numpang-numpang ngene iki. Makanya enggak, ulama itu tidak boleh dikritik saat ngendikane misalnya tidak komprehensif atau tidak komplit atau karena pikirannya tadi فالمعاني أوسع من. Saya mengharamkan kamu nabuh ibu. Berarti maknanya saya mengharamkan kamu mengidai menyakiti. Maknanya Quran menghentikan فلا تقل لهما أف, kowe jogeman muni أف mbek hus. Muni hus ora oleh apa menen terlantarno mbok. Wong muni hus ora oleh kok malah tau ngirimi mbok. Muni hus gak loro, tapi mbok ora mbok weseli iku berarti mau loro meh mati. Berpikiran sementing cara Quran ora oleh nyentak wong tuwa. Gak tau nyentak tapi ora tau nguripi wong tuane. Aduh disentak dikai dhuwit isih urip. Timbang ra disentak tapi ora tau dikai beras, malah mati. Parah ndi? Ya Quran itu sederhana, ngendikan ya فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا. Nak sekedar nyentak sing ra mesti mati wae haram, apa meneh gak nukono beras mesti mati, tambah haram. Ngono carane paham jenenge فالمعاني أوسع من العبارة. Paham ya, Mas? Ya akeh wong wong tuane sopane ra karuan, tapi medhite ra karuan. Neraka ya paham. Tak jamin. Ora percaya golek ya. Untuk paling gede ku sirik, macam-macam terus mencakiti orang tua. Disentak mbek ra mangan loro ndi? Oh, loro ra mangan kan. Sentak itu bar iso lali tinggal delok TV lali. Nek ra mangan kira delok TV sepele. Ora mangan iku tetep eling terus. Wong tuamu mbok sentak, bar iku dekne terus jagong mbek tanggane bono lali. Tapi nek ra mangan. Waduh, terus. Tapi Quran menghentikan birrul walidain فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما. Padha Nabi cung kowe nek jogeman jimak bojomu في نهار رمضان. Berarti maknanya kowe jogeman merusak Ramadan dengan merusak apa saja. Nampa uzur syarat. Ora iso muni nak jima kan seru, Gus, nak mangan kan gak seru. Lho, dalam status fikih jima hukumnya mubah, mangan hukumnya mubah. Menjadi berat karena merusak hormati Ramadan tanpa uzur. Akhirnya Imam Malik berpendapat, siapapun yang merusak Ramadan walaupun tidak dengan jima, misalnya dengan makan tanpa uzur syarat, maka sanksinya puasa 2 bulan berturut-turut. Karena cukuman, ngeluh meriang sithik terus nyate, loro. Nak gak mangan lemes. Ya berarti normal tuh gak mangan lemes. Malah ada tuh nak gak mangan tambah rusuh. Bangunnya ke Hercules tuh kok gak mangan tambah rusuh. Itu aneh-aneh wae. Wong normal kok malah jadi alasan udur. Berapa orang mangan? Poso lemes terus corona. Ya normal tuh orang mangan kok ora barang normal loh diingkari. Paham ya, dan ngaji ku yang angel tenan, tapi sampean kudu eling-eling jawaban Imam Ghazali. Dan Said Muhammad ketika akhir-akhir di kalau karangannya ditentang itu beliau jawabnya diantaranya ya seperti itu. Terus masyhur itu jawaban itu. Kalau antar ulama فالمعاني أوسع من العبارة. Jadi makna yang terkandung dalam kata-kata itu selalu lebih luas ketimbang yang diredaksi. Jadi misalnya kiai mung Arab dong, ojo geman cukup duwe wong. Bar iku padha ki ditangkep. HP kok sing kula pendet. Yo maknane ya ora ngono ki jogeman jupuk duwe wong, jogeman jupuk barange wong sing ora halal. Kebetulan sing diredaksekno ora kok mbok mafhum, sing diharamno duwe, maka yang lain halal. Iku yo gendeng ya ora kudu diobatno. Lah, bayangno Quran itu seperti itu. Misalnya hanya ngendikan وأن تجمعوا بين الأختين. Ya jogeman kawin kakak ambek adik langsung. Gak iso terus mbok syarahi, mbok tafsiri. Maka kalau anak mbek putu halal. Ora ono ngene iku. Wong gendeng. Mohon sadar angel to ngaji. Angel. Ane nyaingi kula cek suwi kok gitu. Tak enten-enteni nganti sik kok ora ono sing ngomong. Nyaingi. Ya ora apa-apa kompetisi. Paling gugur urung bapak apa urung bapak eliminir. ونزعنا أي أخرجنا من كل أمة شهيدا. Jadi wow, kabeh umat itu dihisab, tapi nak syahid mboten kena apa? Hisab. Karena kita ora iso bayangno nak Kanjeng Nabi napa dihisab. Wis ngoten iku wong roh konteke dhewe-dhewe. Bahwa ini syahid ku nabi mergo kelas nabi napa يشهد عليهم. Nyekseni sapa nabi عليهم ing atase umat بما قالوا. Dadi nabi ora perlu kena hisab, bahkan beliau posisi jadi saksi. فقلنا mongko matur ingsun لهم maring kabeh. هاتوا برهانكم, هاتوا nekakno sira kabeh برهانكم ing dalil-dalil sira kabeh. Jadi Allah ini pun fair. Gak apa-apa kamu syirik, tapi buktikan kalau kesirikan Anda benar. هاتوا napa برهانكم. على ما ing atase perkara قلتم kang sik. فعلتم napa قلتم? قلتم napa فعلتم? قلتم kang ngucap sira kabeh من الإشراك saking syirik. Sawise dingendikani ngoten, فعلموا أن الحق لله. Ya tentu mereka tidak akan bisa jawab. فعلموا mongko ngerti sapa ngake أن الحق ing satemene hak. في الإلهية ing dalam sing pantes pangeran namung لله kagungane Allah. Mereka tahu أن الحق napa لله. لا يشاركه ora nyekutoni ه ing Allah فيه ing dalam sifat hak sapa أحد wong suwiji. لا يشاركه فيه أحد فيه في الحق rupane sifat ilahiyah sapa أحد wong suwiji. وضل lan dadi ilang ing batik sing dadi ilang عنهم saking wong akeh apa ما perkara كانوا kang ana sapa wong akeh يفترون gawe-gawe sapa. Niki mumpung kula kadung ngomong nggih kula terangno nggih, kula suwun niki dirungokno tenan. Kula contohno cerita-cerita sahabat. Niki rungokno tenan nggih. Ketika Sayyidina Ali tukaran mbek Muawiyah, bentrok, kita darani dua beliau sama-sama orang baik. Setelah itu diselipi orang Khawarij. Kalau Sayyidina Muawiyah masih orang baik, Sayyidina Ali apalagi orang baik sekali. Ketika ada orang-orang Khawarij, ini rungokno tenan nggih. Ngendikan ngeten wong Khawarij, "Ya Ali, kita-kita ini ngikuti saja hukumnya Allah Ta'ala, yaitu Quran." Terus Sayyidina Ali ngendikan ngeten, "Kowe nak anut Quran, wong aku mbek Muawiyah wis kadung tukaran. Wong tukaran mesti temperamental. Muawiyah kon gawe mediator, kirim delegasi, aku ya kirim delegasi. Piye-piye aku mbek Muawiyah wis kadung tegang, nak ketemu marai napa? Marai napa? Tegang. Coba lah Muawiyah kirim delegasi, saya juga kirim delegasi. Terus si Khawarij tadi menentang, apa itu ada di Quran model mediator, model mediasi. Terus Sayyidina Ali mau ayat wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakamam min ahlihi wa hakamam min ahliha. Jika suami istri itu takut perpecahan, maka pihak suami kirim mediator, pihak istri juga kirim mediator. Nah terus Kak Sayyidina Ali terus duka tentang tiang Khawarij tadi, marah besar. Wa amru ummati Muhammad a'dhamu min amri rajulin wa imra'atin. Sementara urusan umat besar ini lebih serius, lebih ekstrim ketimbang urusan hanya suami istri. Artinya kalau urusan suami istri saja solusinya butuh mediasi, apalagi dua kelompok besar yang bentrok, maka lebih butuh lagi terhadap mediasi. Iku carane dhisik ulama memahami Quran. Jadi ora kudu tertera secara implisit, eksplisit, tapi mafhum pun bisa. Tapi butuh orang alim untuk memastikan bisa ke sana. Di waktu gali Imam Syafi'i, rata-rata orang mengatakan nikah sunat apa enggak? Sunat kan? Yakin? Yakin mergo sunah Rasul. Piye Nabi ku nikah. Ketika Sayyidina Imam Syafi'i ditanya, "Fakaifa taqulu fi man lam yankih?" Bagaimana pendapat Anda bagi orang yang enggak nikah? Imam Syafi'i tidak apa-apa. Tapi Nabi kan ngendikan, nikah itu min sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni. Ya raghiba nak gedeng, nak sekedar gak nikah mergo ora payu macam-macam ya ora apa-apa. Terus Imam Syafi'i ditanya, "Fa aina dzalika min qouli ta'ala?" Jadi, kowe terkenal alim Quran, jek Qurane piye? Nak ora nikah ora apa-apa. Imam Syafi'i jawab enak, dia wong alim. Inna wa ta'ala dzakara abdan sholihan wa huwa Yahya bin Zakaria wa qala wa hasura wa nabiyyan minas sholihin. Enak ya. Allah nyeritakno kawula sing soleh yaiku Nabi Yahya, dan di antara sifatnya Nabi Yahya adalah wa hasuron, dia tidak nikah. Umpama nikahku kriminal berarti Yahya gak soleh, perkara orang. Ibu pinter Imam, jadi dia endek saja. Inna wa ta'ala dzakara abdan sholihan wa qala wa hasur. Maknanya hasur itu menjauhi perempuan tidak nikah. Ternyata tetap soleh, padahal Nabi Yahya. Nah itu jenenge ulumul Quran. Maksudnya lah itu namanya ulumul Quran. Semua yang didhawuhna Allah Ta'ala itu menjadi patokan hukum. Masyhur. Jadi itu kalau antar orang alim tahu, ya itu kan sama dengan Imam Syafi'i ketika ditanya orang bepergian terus kemudian tidak mendapatkan air, caranya tayamum gimana? Dia harus mencari air sekuat tenaga. Apa dalilnya kalau dia harus mencari air baru boleh tayamum? Imam Syafi'i mau falam tajidu ma'an fatayammamu shaidan thayyiba. Kamu tidak menemukan air. Nak urung boleh ini jenenge gak roh. Jenenge ora menemukan berarti boleh. Jadi dia tidak sederhana. La yuqalu liman lam yatlub lam yajid. Orang yang nggak pernah mencari maka nggak boleh dikatakan tidak menemukan. Wa innama yuqalu lam ya'rif. Kalau belum mencari namanya tidak tahu. Padahal Quran dawuh falam tajidu ma'an, kamu tidak menemukan air. Namanya tidak menemukan berarti mencari dulu. Kemudian menyimpulkan tidak menemukan. Kalau belum mencari namanya tidak tahu. Tapi bukan tidak menemukan. Nah, berhubung tidak menemukan maka Imam Syafi'i mengatakan kamu harus mencari dari. Setelah tidak menemukan baru boleh. Itu jenenge apa? Fiqhul Quran. Jadi maknanya Quran itu ruwetnya atas ngoten. Saiki kowe enak wong. Ada Qurannya enggak, ada hadisnya enggak. Khawarij. Khawarij Sayyidina Ali mantune Nabi Ali ngurus takoki. Ono mediator-mediatoran Qur'ane pundi? Ternyata Sayyidina Ali maca wa in khiftum syiqaqa bainihima fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Terus ini yang terakhir udah cerita Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz ini ya nabung, ya duwe emas duwe nggih kathah. Tapi barang badhe kapundhut kondo dengan anak-anak ini. Itu tabunganku mbok yo kena ora yo kena. Sing penting aku dongakno soleh. Terus tanya, emangnya kenapa kalau engkau soleh ya Abi? Aku Anakku nak soleh, iku anakku sampe diurusi Pangeran. Kemudian maca ayat apa jenenge wa ammal jidaru fakana ghulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma sholihah. Ane nabung wa anak yo oleh. Mergo Nabi Khidir dan Nabi Musa itu kan lewat di satu kampung. Wong itu medit-medit. Dijaluki ngombe ora oleh. Padahal Nabi Khidir dan Nabi Musa kehausan. Bareng badhe keluar dari kampung itu ada tembok mau roboh. Fawajada fiha jidara yuridu ay yanqadda fa'aqamahu. Ben Nabi Khidir ditoto. Dan Nabi Musa itu rada mangkel. Wong kampung medhit temboke rusak kok toto, barno ora wis. Mane dendam yo oleh Nabi Musa yo oleh. Dadi wong gremeng yo oleh Nabi Musa kena nate nopo? Yo oleh dibang dadi jen atau akhirnya walhasil ditoto apik malih supaya gak rubuh. Suatu saat Nabi Khidir terangno, tembok iku ning isor iku ana tabungan wae wong saleh sing dipersiapno nggo anake. Iku ana batangan emas sing disiapno bapake kanggo pendidikane anak. Nak temboke rubuh masih menyembul untuk dikuasai wong dolim-dolim, disebut wa ammal jidar fakana li ghulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma sholihah. Jadi intinya nabunge wong soleh kangge keluarga niku angsal ya. Nabunge tiyang soleh kangge keluarga niku napa? Angsal. Ini kena. Kalau baleni malih ya, dados niki napa kersane jenengan seneng bae sing sok tawakal lah. Anak itu tabung. Kowe ora usah sok suci, wis mbok kok Pangeran. Padu males kerja kok aneh-aneh. Dhisik wong soleh-soleh biasa nabung anak. Buktine tiyang soleh sing nabung anak diurusi Nabi Khidir. Umpama iku disalahno Pangeran, salah ora tawakal, ilang ora wis. Nyatane diurusi Nabi sinten? Khidir. Mergo ngregani wa kana abuhuma sholihah. Mergo bapake. Artinya maksudnya apa? Orang soleh yang menabung demi anak itu tidak menghalangi sifat kesalehan. Paham ya? Paham ya? Tapi itu terus berlebihan, tapi ya nabung. Coba blas, mati blas.